Sasongko kumenyar tanpa siring Mas mas muruping langit Abi kena mastu pun nomor sidem. Abi kena mastu silat berimbang jagat. Karono siran tondo, kau si saning bisono. Sono sinambung langit lopes temases tantun lambeng budo. Jinantur tutur, katilo tulot tulat merap ting baratio. Minur si tongo pomo pramnis koro. Karono kiatim yang zaman berwo.
Pinardi tameng lalu tomang kota kapasan aning gubito tanpun nenggeng perlambang matumpo-tumpo marmo panggung panggung panggunggung sang merweng koto sebebiar dumadining wayang purwo purwakani kondoli narik luting bengso dungeng kunung ngemusu roso yani naraso ya karaos mulat sairo hangel somani bruking diri rasa rumangsa rumangsani lir jalma ngilu kanca jarwe wis nakup caing carita lho becik wis gemlar jroning pakeliran yaiku sejatin amriksani pagelaran ringgit purwa surya candra darum yang kartika pinurba kedrating kawasa sahari ratri hangi dri bawana purwa tekeng duksina gilir gemanti teman dadi petanganing dina sasi warsi windu kang sarta abad tetukulan tangkar tumangkar kaya sirembun kaya jawapating kerembya dadi padhange kutu-kutu walangatoga buron wono miyang brontoya dadi beranakan tanpa wijalan padhang trawangan naris sambang rawi ngasam merbawani jagat mungguing jagat pitan duk mungup-mungup mungguing hanggrane pikir abang merengangah lamun kaeksi ayahan dilat dilato bumi saya dangu sumunusan diwangarko katun semua belak kanan kiri ngabangis mujener kabar bawaan dari sang iwang basonto dalam duka tuni juruyuruyuh hamangku gunung ingeng biru moyo-moyo pucuk ing gunung kinemulan gendanu kasiring prabanjono lenggat lenggut nganti kaya gunung makutomego tanpa tawis dan ngusul ing kawula dasi den luar sang upaya buka garap tegal sawai anglur seluruh tanah pedote sinambi sesendonan sesindenan mikul garulukune hanggiring rojo kayane samane ora pirembagan somorwangi sang mangarko saya dangsa inggil katon sunare jagat pus katon melok dening ing kiblat papat lor kidul wetan kulon sunare jagat kang samrebut biyodo rebut tejo rebut kekuwung parandene tatan ana ing kemadani kekunging praja ing Astina ya ing Gajahaya ya ing Liman Benawi ya ing Kuru Janggala abadal karo pamukane kondo salah trimangge krana negara Astina dumadi saking pulo-pulo bebanjaran singasapan toya Benawi tinampi ombak samudra nglangkut kang tanpa pagut pegating paningal kapanto uruting cakrawala wane-wane cakri ing wisik samane kineping jurang corong kinepung guha sirung genari susuing peksi lawet miyang sarang burung wonten rugi pasisiran tersasana jembar kebekaning pasir gumelaring garis pinggir tanem tuhan rembuyung royo-royo karang kitri ruwi-ruwiraning klapa mratono bumi subur pasiten mawur sadengah tinandur tangkar tumangkar kawur yang dadi gunung-gunung banjengan ngerengsang langit linggak-linggok lampeng tuh yang menjil saking sendang-sendang wening tirtani irine pinoro poro prawine tinabi waduk benendung-bendung kinaryo hangreni sawah miang pategalani ngerokismo wakil pangulain tetanin basan tan ono bumisa cengkang kang selo sadeo tinanduran tantu kang ngurakabi tanjo badari sirah gelaring basa binan yayak ok misari kang pinangku pertiwi patokane nunggu pulau ijo ngarep buyung gegodongane hambiyet woi nganti kaya mangluk mangluk ngawit-witane polo kependem polo kesimpar polo gumantung sadhetan kuciwa sinawi tukuran kang maweh kesarasaning diri ingon-ingon aja kaya pitewen sang-sang remboko lamun sang gelaring pangonan lamun manci serap surya samya mulih marang kandangi dewi-dewi datang nomor carane kandang nganggo kinancing palang lambet tepi saking tindak durjana cuti samya sayek seko kapti agari luhuring nusa bangsa duwe negari Ngastina wana kengimbanging gunung hanggung kinaksa mrih lestari run tumurun trah tumerah sadya dadi reguru gane lingkungan langkung-langkung lampu to tinaliti jalma samur sampet ing sesanggeman sepen saking tindak sangsara sinang saya tebing wada winada anane amung samat sinamatan daya dinayan sawijiwe jus mapan jati ning jejiban ingkang priji temah wujud manunggaling cipta rasa karsa hamba bar karya
ingkang mirasake negari ngasta lan Gusti Allah kinganjik marang jaman kencana. Panjang kunjung pasir pawukir loh jinawi gemah Aripah Karto Toto Turaharjo. Dasar negara gedhe obore padhang jagate dhuwur kukusitur tado kuncarane turta kasusreng manca praja. Lah sinten to wau? Ing asta pisanan ing adil praja ing astina merangira capra dasa namaning Sang Nata. Dasaraning 10 nama wis mestani jejuluk Sanata Prabu Duryudana. Ya Suyudana, ya Gendari Suta, ya Sang Tri Pamangsah, ya Kurawendra, ya Joko Pitana, ya Jaya Pitana, ya Sang Gurupati. Nalindra kuna ing agunatan ndak naning jalma luhur datanung kula kuli andhapan kasoring sesami. Risa juga nedeng lenggah madaning dampar ora mantra-mantra sipating Ubathara. Yayasan Iwang Bathara Kuwera dewaning kesugihan ing Jawantah. Binayang bayang sangganing Hapsara Hapsari saking kasuwargan. Bebang genggeng pasebaning Prawadyabala. Yayah araping samudra ing kedalatan. Miwadatan kantun sangganing peranungan utungguling Prajeng Astina. Ingkang sampun kepang nyerpepeh, nyerpepeh pindha soto metarakan. Suku Janggut tekan dodo, mabukuh Susilastawa. Menika to warnane Nindya mantri muka pasaning praja adhedhalem ing palasa jenar Rekyana Patih Harya Sengkuni ya Harya Suman. Patih Harya Sengkuni mengeraken Begawan Durna datang kantun kadang noto Raden Surtayu dadak sakleng mangke kawis tinggal rawi punoto agung ing Mandura. Sigra kupa-kupa ngajaran lenggahing sanata ing Mandura Prabu Baladewa. Sigra merwani pangandika nata ing astina Prabu Duryudana iku kumangkon jeneng pangandika ing dereng kababaring lisan. Sring Astina Maha Prabu Duryudana thank you.
Sretenon ning pase bakan busana maneka warna peteng udyana miyang pancrah sarwarukma manik noro noro wata Prabanya kang so merat kenyaring teco sisiring dadi om wimbo kekanda mre mi tiuping maruto maruto mando sabaran mangambar kongas kong lang lang
katining kang awan sapa sapa nikeng astina samantara tekeng Tegal Kurunaryo ya Kresna laku sireng prasurama miangkan wacanaka ong dulur narada yo Tegal wiluri melu karya Sang Bupati Sang Bupati Sumono Madinuwi Ono sasmintaning sun jagat Wasesaning Bodoro Paman Paman Loso Jenar Mugi kaprayoga no anggen jengan di golenggah Wontening madyaning datul yu negari ngestino Dinten sak mangke meniko Paman Loso Jenar Kaulo onok non kira anak Prabu Sampun beten kirang prayogi piswani pun ingke ngabdi kepatian Namung derenan sak samunipun kepareng kula ngaturaken sembah. Sumung kemeng pangabekti kula kunjuk nggih anak Prabu Ngestina. Sampun lho tampi. Akarya bombong raos sing manah mboten langkung kasekake cakno anggen jengan dika lenggah. Paman Loso Jenar. Kawula nuwun nggih anak Prabu. Sampun mboten kirang prayogi piswanipun ing ngabdi kepatian wonten negari Ngestina titik kelenggan sak mangke menika nggih anak Prabu Duryudana. Durno Bapak yang suka limo kasih kecano angin ibu lenggah madaneng datu yang negari ngestino dinten sama angin meriko Bapak merban durno yang suka limo Astaga suala sila berdoba suala gimbal semua rante hawala Kulon uun inggir Sampun boten kirang prayu kipiswani pun ingin Bapak yang suka limo Wonten negari ngestino dinten sama angin meriko Namun kemarin aku lo ngaturakan Pudyo Astuti ini pun ingin Bapak yang suka lima Kunjuk ngerso paduka anak Prabu yang ngerti nongger Anak Prabu Duryudana Sampun lo tambi Agar yo bumbung rauh sing manah Mboten langkung kasih kecak no Anggin jengan di golenggah Kula nak non Sampun buatan kirang prayogi Pisawani pun ingin Bapak yang suka lima Dinten sak mangke meniko Obo dinesiro di Masur Tayu Prayoga no Gonesi adi ngadeng ngarsaning pun gagang Yayi Dimas Surtayu. Lho, diwaji sesembahan kula. Sampun mboten kirang prayu kangge kula ngabian tulung ngerso paduka. Namung kepareng kula ngaturaken sembah sumung kemeng pangabektinipun ing abdi kunjuk sandhap padha paduka Kanjeng Koko Prabu Jimat sembahan kula. Ndak tampa si adi atur bekti kelawan pun kakang. Ora liwat pangestu pun kakang maratakno mring sagung para soto Kurawa. Kadang-kadang ingsun kang padha gantung sibo. Lho, menapa sampun paduka dawuhaken badhe kula candhi nggo jimat sesembahan kula Sinun Prabu Duryudana. Pun mangke Koko Prabu.
Dening sawetawis dangu rawuh jengan diku Kanjeng Kakawraping Pandura. Rayi poro ing ngastina ngaturaken pasegan ponorami. Kunjuk sandam podo paduka Kanjeng Koko Prabu. Sesembahan kula Koko Prabu Duryudha Baladewa ing Pandura. Jagat wasisaning Bathara Wayap Tura jagat. Yayi. Sampun lo tampi asung pasganipun paduka Yayi Prabu. Ingkang rumentah dhateng Raka poro ing Pandura. Akarya bombong raos sing manahipun ingkang Raka ing Pandura namung kepareng kosok wangsulipun. Kepareng ingkang Raka ngaturaken pudya pangastawanipun ingkang Raka kunjuk ngeso paduka Yayi Prabu. Kadang kula ing ngestina Yayi Prabu Duryudana kula tampi akarya bombong raos sing manah. Mboten langkung kasekake cakno anggen jengan iki lenggah. Hi Yayi. Sampun mboten kirang mlayu kiwisawanipun ingkang Raka ing Pandura. Didi kelenggan sak mangge menika Yayi Prabu Duryudana. Koko Prabu sewu-sewu kalepatanipun ingkang rayi tadah wadono. Dene dinten samangke kula wantun hamboyongi dhateng rawuh paduka Kanjeng Koko Prabu. Miwar sangganing para sepuh Paman Hari Sengkuni, Bapa Durna, sedaya katuran lenggah madaning Datulaya. Monggo dinten samangke menika sanes dinten pasewakan. Nanging mbok menawi akarya kejut penggalipun para lenggah para sepuh ingkang sami lenggah madaning Datulaya. Sabab sangking menapa dene kula ngawontenaken pepanggihan ingkang benih kalan adat ingkang sampun Koko Prabu Baladewa. Kula nuwun mangapunten nggih. Pangintenipun ingkang bapa ing kepatihan, ingkang abdi ing kepatihan, ingkang paman nandhang kalepatan dosa menapa ing badhe kula sandhang. Kula mboten badhe suwala. Monggo kula aturi paring dawuh. Sabab menapa dene paduka ngawontenaken pasewakan ingkang benih kalan adat ingkang sampun. Menawi kepareng kawedharna dinten sak mangking ing bapa nedya nganglungaken jangga nelingaken karna. Mastuti sabda paduka anak Prabu Ngestina nggir, anak Prabu Duryudana. Yayi. Nadan ingkang Raka ing Mandura persasat kadis kula gelak lampah kula. Daya-daya prapteng negari Ngestina. Mboten wonten ingkang gumana mosek wonten manahipun ing Raka kejawi namung pangajaping manah kula daya-daya kula pikantuk dawuh saking paduka Yayi Prabu. Ing mekaten gandheng Raka sampun kepareng sowan wonten negari Ngestina. Yayi tumuli kababarna menapa wigatosipun dening paduka Yayi Prabu kepareng ngawontenaken pepanggihan kelawan para kadang menawi kepareng kapedharna kula nedya nganglungaken jangga nelingaken karna. Mastuti sabda tuwa paduka Yayi Prabu Ngestina. Nadyan ingkang bapa ing saka lima semanten ugi nggir. Gandheng dinten samangking bapa sampun kepareng sowan wonten ing Datulaya negari Ngestina. Kados menapa ing dipun aturaken Adipati Harya Sengkuni tuwin anak Prabu Mandura. Mboten wonten ingkang kula antu-antu kejawi namuya sing pangandika paduka anak Prabu. Ngrembak perkawis menapa tumuntun kababarna. Kula nedya nganglungaken jangga midhanget ingkang tetela sabda tama paduka anak Prabu Ngestina nggir. Anak Prabu Duryudana. Hanjrah ingkang puswitorum. Kasilring samirana mrih. Sekar gadung kongas kandanyo maweh raras renaning griya oh
Prabu wonten timbalan Yai. Wale-wale menapa? Anggen kula ngawontenaken pasewakan dinten sak mangke beneh kelaradan ingkang sampun boten badhe ngrembak perkawis negari. Miwa boten badhe ngrembak perkawis kanalindranipun ingkang putra pun Duryudana. Nanging kula badhe ngungkap dhateng kejaten ing raos kula. Yai Prabu tumuli badhe ngungkap dhateng kejaten ing raos paduka Yai Prabu menika. Kula nuwun sewu, ingkang dipun penggalih menapa Yai? Oh Prabu, wonten timbalan. Dangu sangsaning dangu. Kodrating jagat ingkang winastan Broto Yudo Jaya Binangun menika badhe nyaketi. Monggo sampun sami kawentar. Bilih Broto Yudo Jaya Binangun menika perangipun antawisipun Kurawa lan Pandhawa. Menapa ta sababipun dumados perang Broto Yudo? Mboten wonten sanes kejawen namung sami arebat kamukten negari Nestina. Sami arebat dhateng Kanalindran ing mapan wonten negari Nestina. Jebul pinanggihipun saya nyaketi peperangan, saya nyaketi tumapak ing damel. Anggenipun kula manjing wonten perangan Broto Yudo Jaya Binangun. Bloko Suto kemawon blak kotang terus terang. Manah kula saya miris. Manah kula saya kawatir durga ngongsongso. Amargi sampun kegawangan wonten ing paduring netra. Nadyan Pandhawa menika namung gangsal glintir saumpamanipun Kurawa ingkang cacahipun 100. Nanging saged kula sebataken Kurawa menika gedhah biyah kakehan cacah ngrebda tanpa guna. Kedidik wongsal wangsul sampun kedadosan pasulayan antawisipun Pandhawa lan Kurawa. Kurawa dereng nate saged unggul yudhanipun. Mila sampun saged kula pirsani. Bilih wonten madyaning Broto Yudo menika tanwandi kula sak kadang kadean badhe tumpes kelor datanpa sisa. Negari Ngastina badhe kakukup dening para Pandhawa. Oh Prabu, menawi kateman mekaten lajeng kados pundi? Lelampahanipun ingkang rayi Ngastina pun Duryudana. Bloko Suto kemawon melang-melang rausing manah kula. Menawi kula kedah nyabrang perang ageng menastan Broto Yudo Jaya Binangun. Ila dalah jagat wasisane Kubutara wayah lur jagat. Nyuwun pamunten Yai. Menawi paduka tumunten paring dawuh ingkang mekaten menika kula wau, estunipun upaminipun tiyang nyabrang wonten ing lepen menika sampun dumugi wonten ing tengah. Majeng inggih klebus, mundur inggih badhe teles. Lelipun kados pundi? Raos gegetun ingkang paduka raos saken menika kala wau tumrap kula sampun telat. Kula tumrap kula sampun boten wonten ginanipun. Upami ta paduka Yai Prabu menika boten nandur raos gething keburu sengit dhateng para Pandhawa, tumuli negari menika dipun palih dados kalih. Ingkang sepalih kinarya mukti para Pandhawa, ingkang sepalih kinarya mukti paduka Yai Prabu sak kadang kadean. Tertentu lelampahan menika boten badhe kelampah. Nanging gandeng paduka cukeng mongko pendhawane adreng wonten pun dipurukipun kejawi namung kedah nyabrang perang ageng Broto Yudo Jaya Binangun turta menika sampun mujudaken kodrating jagat menika ing gadah damel menika boten titah nanging dewa sing duwe gawe mongko dewa menika ingkang nitahaken dhateng sagung para tumitah ing mapan wonten ing jagat ateges kodrat jagat menika boten sagedipun selaki kedah kelampah. Lan wontenipun namung sagah lan semaguh sampun ngantos mingkuh sabab menawi paduka Yai Prabu menika tumunti tumuli penggalipun nggadahi raos ajrih miris satemah maras sabab bakal nyumurupi muncrating maros ing kemapan wonten Broto Yudo Jaya Binangun. Yayi menika tasih wonten kalodhangan tasih wonten setunggal srana Broto Yudo menika mboten saged kelampah. Menapa saratipun badhe kula lampahi? Menapa saratipun badhe kula lampahi? Oh Prabu, saratipun namung setunggal. Negari Ngastina menika sak petahipun kula aturi maringaken dhateng panguwaosipun para Pandhawa. Paduka lereh keprabon tumuli dampar menika kalenggan dening Yai Prabu Darmakusuma. Menika cara sarana ambirat dhateng lelampahan ingkang winastan Broto Yudo Jaya Binangun. Kejawi saking menika
Mboten namung kadang-kadang paduka para Kurawa ingkang uwal saking bebaya pati nanging klebet para wadyabala prajurit Nayaka Senopati Tamtama Bintara sedaya sami wilujeng mboten pejah sia madaning Bratayuda Jaya Binangun ingkang ateges Yaya Prabu menika nglilakaken dampar nglilakaken kamukten negaring Ngastina dhateng pangwaosipun para Pandhawa menika Yai Prabu sami kemawon hambirat badhe dumados sing kurban ingkang pinten-pinten cacahipun persasat sampun boten saged dipun wical mawi langan ing driji inggih mila atur kula namung sedhik atur kula namung cekap monggo sak mangke negarim kawangsulaken dhateng para Pandhawa mereka badhe dados sarana paduka uwal saking bebaya perang ageng Bratayuda nanging menawi Yai Prabu tumuli cukeng angekai negari Ngastina paduka ngeman dhateng derajat pangkat bondo donya ingkang mapan wonten negari Ngastina la inggih monggo mereka kedah dipun lampahi perang ageng Bratayuda kedah dipun lampahi wonten Tegal Kurukasitra wantun boten wantun paduka kedah majeng wonten ing pabaratan menang apa kalah mereka sampun hitunganipun tiyang perang inggih Gusti Prabu matur sembah nuwun paman wonten dawuh paman hari sengguni kadah memanggi menopo kula nuwun sewu lungkir menawi paduka ndangu dhateng abdi ing kepatihan mestinipun paduka mboten perlu ajri badhe nglampahi perang ageng Bratayuda Jaya Binangun menika emut lungkir pinten-pinten ewu nalindra ingkang sagah mbela dhateng paduka anak Prabu lan pinten-pinten para sesepuh Senopati ingkang pranyata Debya Surasekti kalintang jayaning perang ingkang sagah bantu dhateng jengandika anak Prabu Ngastina kadosta Sang Mahatma Resi Warabisma anak Prabu Karna ing Awangga Kakang Penemban Durna kula nuwun sewu menika pitataning jalma unusaning para titah tur pilih tanding boboting yuda mboten saben satriya saged anapaki kridhanipun Senopati Senopati Ngastina kula nuwun sewu lungguh lajeng ing dipun ajri menika wonten pundi menawi cara kula madhep mantep manjing wonten ing pabaratan menawi Pandhawa saged tumpes kelor ateges paduka saged lenggah dampar mboten wonten ingkang badhe ngaru biru kelenggan paduka minangka nalindra ing Ngastina inggih paduka saged pinardawa kamulyanipun dumugi putra wayah menika lho kula aturi menggali babakan perkawis menika mila sampun ngantos lajeng paduka menika ajrih tumuli negari dipun paringaken dhateng Pandhawa sepale kula nuwun sewu cara pundi negara kok diweneh-wenehke karo wong liya menawi tumrap kula bebasan sedumuk bathuk senyari bumi nadana mung sedumuk jembaring bathuk nadana mung sak nyari jembaring bumi Ngastina kedah dipun kukui mawi tetesing getih ingkang pungkasan menika menawi cara kula Bodhuna wonten dawuh badhe kathah pemanggih menapa sewu gel menawi ingkang Bapak ing sekolah lima menika kula nuwun sewu kula mboten benten kan menawi dados kendikanipun Adipati Harya Sengkuni inggih paduka sampun ajrih nggih paduka sampun ajrih raos miris ing mapan wonten penggali paduka menika dipun singkiraken tumuntun dipun gantos raos madhep mantep anggen paduka badhe nglampahi Bratayuda Jaya Binangun kula nuwun sewu lho Ngastina menika kathah para tetiyang ingkang nyatanipun Debya Surasekti kalintang jayaning perang pilih tanding boboting yudha bebasan tinatah menjat jinara menter tinumbak bengkong sinuduk putung menika tiang-tiang Ngastina iya kula nuwun sewu Adipati Karna ing Awangga ingkang kraka menika persasat gesangipun sak traju sak babak kalian para Jawata lajeng kula menika nuwun sewu nadyan dipun sawang separo netra sik niku basa napa niku dipandang sebelah mata ngoten lho Dik Pati. Maksude dipaji sawang separo netra. Nadana mung dipun sawang separo netra nanging kula menika nuwun sewu. Menawi sampun purun cancut Taliwanda sinten ingkang badhe maido dhateng kadhekipun Begawan Duna. Mangka kula menika dek enamipun kula menika mboten wonten tiyang kang mantun karo Raden Kumbayana menika mboten wonten. Ngono ya Kakang. Nggih niku saestu Dik Pati. Mila panjenengan sampun ngantos kuwatos. Kula badhe sagah kinangka dados cagak tuwaipun Narendra Ngastina Prabu Duryudana. Nadyan putung kabandhemna. Nadyan remuk kasawurna. Kula mboten badhe ajrih mengsah anak-anak kula para Pandhawa. Turta malih, nuwun sewu nggih. Kakang Prembandruna menika gurunipun para Pandhawa.
Pandhawa dereng nate aben ajeng kaliyan Kakang Pramban Durna. Menawi mangke Kakang Durna menika dipun ajengaken wonten ing pambaratan mungsuh murid-murite. Ketoke kok dereng wonten kelampahan, ketingalipun dereng wonten lumadosipun ing atasipun murid. Kok saged menang kalian gurunipun menika kok ketingali dereng wonten. Ya ngono ta Kakang? Heeh, bener. Ora ana murid kok menang karo gurune. Nek pangkate sosok pancen dhuwur murite, ning babagan kepinteran ora bakal menang karo gurune. Lho niku lho, nuwun sewu wau duna. Wonten dawuh, Ger. Menawi tumrap kula pemanggih ngaten menika kok klentu. Lho, klentenipun wonten pundi? Sampunika kathah tetembungan taruna ngungkuli bapa. Tegesipun murid menika ngawonaken dhateng guru. Tur dasaripun menika ingkang dipun ajab dening gurunipun. Aja kok murid kalah karo gurune menika tumrap kula murid lan nampa ilmu saka guru menika kirang tuwaju. Mongko gegadanganipun guru menika murid nek bisa ngungkuli gurune, murid nek bisa ngungkuli karo kapinteraning gurune, karo keprigelaning gurune. Tumrap kula sak menika kathah. Mula ana tetembungan taruna ngungkul ana bapa. Menika tumrap kula kathah. Menika rak pamulangan sanesipun saka lima. Nek saka lima ku murid kudu kalah karo guru. Ha gunane apa guru kok kalah karo murid? Antene do ra sinau nggih tepate nggih. Nggih. Bapa ngungkul ana taruna. Nek nggen kula walik. Oh, ngaten. Kedahipun ngaten. Menawi murid menika nuwun sewu, ngelmunipun bener. Ning nuwun sewu lho, Ger. Nggih, pripun? Nek perkara keringkiane murid, guru menika mesti nyandaki. Arepa murid menika pinter, arepa murid menika ngungkuli karo gurune. Ning guru mesti ngerti keringkiane murid. Bocah iki pinter kaya apa? Nek tak nahi ngelmu kaya ngene mesti ora iso. Lah menika ingkang dipun ginakaken menika. Tegesipun ngaten, Pandhawa menika pinter, ning kula nggadahi lan kula menika nyimpen dhateng keringkianipun para Pandhawa. Lho menika lho. Pancen yo pinter tenan Kakang Durna. Lho, tenan ora dadi guru. Nggih. Nggih, nggih. Niku bener, arepa ngelmune luwih dhuwur ning guru mesti nyekel keringkiane murid. Lho, contonipun ngeten lho. Menawi muridipun menika pinter babakan nuwun sewu, ngelmu tetukulan. Nggih. Ning murid menika mboten karuan iso ngerti ngelmu babakan itung-itungan. Lah, tegesipun menika kula ngertos keringkian murid. Upaminipun Werkudara menika pinter babakan ngelmu kasampurnan. Ning Werkudara ora ngerti ngelmu babakan kawruh panunggal dereng ngertos. Mula sing kula gunakake keringkiane ya sing kula gunakake maju ning pabaratan ya goleki keringkiane mungsu-mungsu menika kala wau. Lho, niku cacat Bodono. Wonten dawuh. Pamanggi panjenengan radi ndadosaken tentrem. Manah kula. Matur nuwun, Ger. Matur nuwun. Nuwun sewu, Yai. Menawi cara kula babakan pengendalipun para sepuh menika nuwun sewu. Wonten tetembungan golek pendhok supaya ketok. Golek pendhok supaya ketok kados pundi? Lah iki. Namung ngaturaken atur ingkang saknyatanipun boten wonten ginanipun. Tegesipun pengendalipun para sepuh menika namung ngenaki dhateng penggaling nalindra. Ngenaki dhateng penggaling nalindra kanthi tembung-tembung sing kaya wara, tembung-tembung sing ora ana gunane, sing baku penggaling ratu lega penggaling paduka Yai Prabu menika remen. Menika kula nuwun sewu, ciri getheke kawula Ngastina menika ngaten menika. Nayaka Ngastina menika ngaten menika. Wiwit disumpah dadi nayaka, senengane wis sapus-sapus, senengane mung gawe seneng atine ratune, ning jane sing dikandhakake menika ora padha karo kasunyatan. Menika ngaten menika. Nuwun sewu, panjenengan nika ngendika kok ngenani atine kanca ta? Mbok ampun ngendika kaya ngaten. Wong kula menika matur menapa wontenipun. Sanes kula tak takon. Nek pancen Kurawa menika iso menang karo para Pandhawa, kula tak takon karo sampeyan dek kapan Kurawa menang karo Pandhawa? Mongko wis bola-bali, pendak-pendak ana wektu, pendak-pendak ana kaludangan, Kurawa ketemu karo Pandhawa, mesti padha regegan, padha bentak sirah. Ning kula durung tau krungu kabare Kurawa menang karo Pandhawa. Niku rak dereng Bratayuda. Mengke nek pun Bratayuda Kurawa ngempakaken ngelmu jaya kawijayan mereka langkung mat, langkung teliti. Kula nuwun sewu lho, Nggih. Menika rak dereng Bratayuda, menika ngrembug Bratayuda. Lho nuwun sewu. Sajake kok ora ana kelakone, wong duwe ngelmu kok ora gelem ngempakake menika dereng wonten kelakempanipun. Malah kala mangsa ana wong sing akeh sing padha kedanan ngelmu nganti menyang endi-endi ditempakake, menyang endi-endi dirapal, dipamerake karo kanca-kancane menika pirang-pirang. Dadi nek ana wong duwe ngelmu kok ora gelem gunakake niku, kula kinten mboten nonton kelampanipun. Napa pancen ngelmune sing bosok? Ora ana gunane. Mangke riyen.
menika nyinggung perasaan kula. Kula nuwun ing dados gurunipun kula wa menika kula. Menawi njenengan lajeng ngendikaken nek ngelmune bosok, tegesipun njenengan menika ngina dhateng ingkang peparing ilmu. Upama kula ngina, sampeyan lajeng napa? Ha iki mboten napa-napa wong genakake tok. Namung genaken tok. Kula nuwun sewu lho, ngelmu kula menika sae. Namung kula nuwun sewu, ingkang boten sae menika ingkang ngecakaken. Mbok menawa wonten kalimat-kalimat ingkang ketrikel tuwin keliwatan. Niat ingsun dadi niat sing ngene ya saged. Saking kesusune menika ya saged. Dadi ya ngelmu menika gumantung karo mantrane. Sampun, sampun. Sawur ngantos sami rejegan. Samangke kula namung kepengin sanget supados para sepuh menika sami bantu dhateng bot repotipun manah kula. Para sepuh menika sami bantu dhateng kuwatos sing manah kula. Mugi kepareng ngagengaken dhateng manah kula. Mergi mboten dangu malih broto yuda menika badhe kelambah. Kula suwun supados sami madhep mantep anggenipun junjung dhateng kanalindran kula. Sarta kinarya cagak tuwaing kanalindranipun ingkang putra pun Duryudana, Pamandaraya Sengkuni, Kawu Prabu Baladewa. Miwah Bapa Durna, kula suwun kanthi sanget. Kula aturi madhep mantep. Dinarya cagak tuwak nalindranipun ing Ngastina Prabu Duryudana sampun ngantos rubuh dening para Pandhawa. Sidhem jroning pasewakan wadyagung tanpa sabawa. Kaprapan dening Sang Nalindratama mangu-mangu-mangu nengi lirwu sing duka cipta Werbudi Mandana raras ing hong hong tintrim madaning pasewakan negari Ngastina nalika semanten samya regejegan rebut ngarsa rebut unggul kenyong rembak perkawis Bratayuda Jaya Binangun dadak sakala mangke kawis tinggal katingal mendung peteng amayungi pura yogung negari Ngastina dupi calpunang mendung tumedak onyang madya padha nenggih Jawa ing sidik pangudal-dali wang pikula Narada merpeki ngganing nate Ngastina Prabu Duryudana dadosaken kagiyat nata Ngastina Prabu Duryudana wau. Oh,
Sinongwati Sinongwati jagat kinari among Mbak lumembak ombak ing samudra hae ana hae ana pale lumut ambrang Hawito dedenceng dencengan Om Taman Aryo Munten Jawa Mboten kinten babar pisan Dini dinten sak mangki wonten Jawa ta ingkang mandhap wonten ing negari Ngastina paman Nah, Mbak Duko ngertos menika Jawata pawisikipun sinten? Aduh, Nger. Nyuwun pangapunten, menika Iwang Pikulo Narada ingkang pareng tedhak wonten ing negari Ngastina. Ah, merkencong warudhayang, Pak Pakpong, Mbok Bolong, kali cedhe sapa sing gawe? Duryudana. Lah kok kebangeten timen kita kuwi karo dewa kok ora apal iki piye to, Nger? Ngetokke nek kita kuwi sewijining titah ing ora nate manembah. Nyuwun pamunten Bu Ulun, mboten kok mboten napal namung kula kesupen. Lah, sapal ora apal karo pelali iki padha wae. Kula ngaturaken bekti kula kunjuk. Ya ulun tampa karya bombong tias ulun pengestu ulun taman nono ya kula. Kula pun dinggo jimat dayanono ing kasantosan. Bu Ulun bekti kula kunjuk. Ah, sengkene ya ulun tampa. Pengestu ulun taman nono. Kula pun dinggo jimat paripin dayana ning kasantosan. Kula sembah bekti kula kunjuk. Bala dewa ulun tampa karya bombong tias ulun liwat pangestu ulun tamanana ya kula. Kula pun dinggo jimat dayana ning kasantosan. Oh, kula ngaturaken bekti kula kunjuk, Bu Kulun. Ya, Begawan Durna ulun tampa pangestu ulun tamanana. Kula pun dinggo jimat paripin dayana ning kasantosan. Mugi kasekecakno anggen jeneng ngendika lenggah, Bu Kulun. Wis ora kurang prayoga prapta ulun ana ing negara Ngastina. Bu Kulun. Wonten wigatos menapa panjenengan rawuh wonten negari Ngastina menapa badhe paring dawuh bilih Bratayuda cabaring damel kosek aja nganti kita banjur paring dawuh ingkang kaya mangkono maca kelawan batin ulun sayekti apa kita ngendikake mau luput liripun kados pundi prapta ulun ana ing negara Ngastina iki malah dadi kosok balen Duryudana matedhakake Kelawan dawuh iki Wang Pikulun Jatimurti yen ta iki wis saya nyaketi perang gedhe ing winastan Bratayuda Jaya Binangun. Ya kuwi perang ngantosining Pandhawa lan Kurawa. Ingkang padha rebut negara Ngastina. Pandhawa njaluk bali ning Ngastina, kita ingkang ngukui negara Ngastina mula wis ora bakal bisa diselaki meneh. Yen ta Bratayuda bakal kelakon mula aja nganti kita kaget besok apa Bratayuda bakal tumeka Nanging ing wigati wiwit dina iki kita kudu tata-tata. Tegese tata-tata samapta ing gati sawijining diri. Aja nganti kita mengko bingung merga dewa tumuli netepake dina Bratayuda Jaya Binangun. Mboten pukulun ya. Wis aja kita duwe rasa was lan sumelang. Aja kita duwe rasa miris. Nanging lakonana kodrating Jawata iki kanthi tuwaju kanthi cara mengkono Apa ingkang kita lakoni mau sayekti netepi marang kewajiban Alindra Ngastina ingkang kudu napaki Bratayuda Jaya Binangun. Matur sembah nuwun. Dene paduka pulun sampun paring keterangan babagan Bratayuda menika mangke badhe saya anyaketi titiwah yaning mangsa kalanipun. Ya, pancen kaya mengkono. Lajeng ingkang salajengipun paduka paring dawuh menapa? Sayektine mbok ya ana ya mung kuwi. Ulun dak rawuh ana ing negara Ngastina. Mong matedhake timbalaning Sang Hyang Jagat Girinata ya Sang Hyang Manikmaya supaya jeneng kita samapta ing gati sawijining diri sabab mengko bakal ana tandha-tandha Bratayuda bakal kawiwitan ya kuwi para Pandhawa utusan duta
utusan duta pengawakaning para Pandhawa ingkang rambah kaping telu. Ingkang rambah kaping telu, mula kita kudu prayitna. Etungen. Mengko yen ana duta saka negara Ngastina sepisan kaping pindho, lah ingkang kaping telu mau wis katandha wiwitan Bratayuda Jaya Binangun ora bakal bisa diberat maneh, Ger. Kulup Kurupati. Sri Ngastina Maha Prabu Duryudana alonang ngandika dhaharing sun Werkudara. Matur sembah nuwun tanpa pepindhan. Tumuntun kula cumadhong dawuh ingkang salajengipun. Wis, ulun cuming ngatedhake kang kaya mangkono kuwi. Mula ya kulup sortiti ngati-ati duga-duga digawa. Sing prayitna nggon kita ngitung dutaning para Pandhawa ingkang rambah kaping telu. Wandene ana duta Pandhawa ingkang kaping telu dadi titikan yen to kuwi kawiwitan Bratayuda Jaya Binangun padha kepenakno nggone padha bawa rasa Ndrawina jroning datile negara Ngastina. Ulun kondur makayangan Jongker, muga-muga apa kang dadi dawuh ulun iki dadi mbok bundhele ana ing penggalih kita aja nganti kita kleru nggone ngitung tumampahing perang gedhe Bratayuda Jaya Binangun. Niki ngestaken dawuh ulun. Pandhawa Pandhawa mbok gumulung mangung sireng sata Kurawa kambaung kesro katite merut layut sagung proratu. Pun boten wonten crana malih, pun boten wonten cara sing kudu dilakoni. Tan Wurunga Pandhawa lan Kurawa badhe majeng wonten ing babaratan Bratayuda. Iwang Bukulo Naruda sampun paring dawuh menawi wonten tandha-tandha duta pengawaning Pandhawa ingkang rambah kaping 3. Ingkang pungkasan inggih menika katandha wiwiting Bratayuda Jaya Binangun. Dewa kok ora ngerti rasaning menungsa. Dewa ora iso batin karo atine Duryudana, rawuh ning jagat menggegasah karo pikire Duryudana. Ngerti ya kaya ngono gunane apa dewa dadak ketayalan tekan jagat. Ming arep menehi kabar Bratayuda ora bakal bisa diselaki. Bratayuda kudu kelakon. Mawon wonten dawuh, Ngger. Pripun? Pripun kahanan kaya ngenten iki kula kudu pripun? Kula aturi paring dawuh. Aduh nyawa-nyawa jimat kula kedah kados pundi. Nyatanipun sampun dipun tetepaken dening para Jawata malah sampun paring dawuh badhe wonten tandha-tandha dumados sing perang ageng Bratayuda. Bodhono kados pundi? Nuwun sewu nggih, saenipun inggih kedah dipun lampahi kok nggih. Badhe menapa malih badhe kados pundi malih nyatanipun dewanipun sampun dumugi wonten ing jagat. Sampun paring dawuh bilih Bratayuda badhe kawiwitan katandha wonten duta tigang perkawis. Menawi cara kula sampun ngantos dipun getuni, kedah dipun lampahi. Nek ming padha ngucap dilakoni wae isa. Ning kula niki sing duwe sedulur 100 cacahe. Kurawa niku sanak kadang kula dhewe niku getih kula. Nek kanthi padha tekaning pati ana ing perang ageng Bratayuda Jaya Binangun. Sapa sing kelangan? Kula sing kelangan, kula sing rumoso. Kelangan sedulur, kelangan derajat lan kelangan pangkat. Nek ming padha iso muni dilakoni, dilakoni bayi wingi sore iso ngucap. Kula njaluk iku pertikel, ora njaluk sampeyan kudu mung mili kaya ilining banyu. Nuwun sewu. Menawi saking pandhuginipun ingkang bapa ing kepatihan, sak menika ngaten kemawon, nggih. Gunane apa ngenteni
duta pengawakaning Pandhawa ingkang kaping 3 sakmenika dipun gege mangsane digelak wancine. Digege mangsane digelak wancine pripun? Sampeyan aja watun bisa ngucap. Ning niki kahanan sing wigati nek ana para sepuh sing watun iso ngucap. Kula ora kepengin adu arep karo wong tuwa sing ming kakehan bacot ora ana nyatane. Nggih. Menawi cara kula digege mangsane digelak mancine menika sadurunge Bratayuda kelakon kula lan panjenengan disiki laku aja nganti Pandhawa tata-tata. Nek Pandhawa ora tata-tata digecak perang setya kaya ngapa mesti bakal ora bakal bisa nambak lakuning para sata Kurawa ngger jagat dewa Bathara Wawan. Sing kula karep kuwi duwe iku, duwe partikel, duwe penemu. Kaya ngoten niku sing kula karep kuwi. Ora mung enak-enak lungguhan sila tumpang kendangan dengkul mangan suguhan. Ning ora ndi penemu babar blas ming paitan klambi batik. Racak-racake do kaya ngono kuwi. Kula kepengin sing duwe penemu, kula kepengin padha ngulir budi ngasah kadewasan. Kula cocok, kula matuk nek dinten iki disiki perang wonten negara Ngamarta, disiki perang teng Rendra Prasta. Mumpung srayaning Pandhawa dereng sami dugi, mumpung Pandhawa durung duwe kanca, wong 5 digecak wong 100 mesti bakal tekaning pati. Menika ingkang kula kajengaken, Yayi. Lho nyuwun pamuten. Menawi caranipun mekaten kula nuwun sewu, panjenengan badhe dipun cacat dening jagat. Panjenengan dadipun payuk dening para kawula. Kula rasa gagas perkara kula dicacat karo jagat. Dipayuk dening para kawula. Sing baku kula menika golek kemenangan perkara carane piye menika manut kalian kula. Lah menawi caranipun kados mekaten menika tegesipun paduka semono singlar dhateng jiwaning kasatriyan, ora ngrembug jiwa kasatriyan. Kula ora ngrembug perkara kula menika satriya napa boten. Wong niku sing digoleki menang. Perkara carane piye? Kudu menang. Duryudana kudu menang. Nek perlu digecak perang negara Indraprasta dina iki uga. Wah, menawi ngaten kula nuwun sewu, kula mboten tumut-tumut. Kula nuwun sewu menawi caranipun maten kula mboten melu-melu. Sampun ngantos kula menika dipun sengguh wong tuwa ora elek-elek karo kadang taruna, teka duwe pakarti ngados mekaten kula mboten tumut. Gawrawu wonten dawuh. Nek pancen sampeyan ora gelem melu, nek pancen sampeyan ora gelem melu-melu perkara niki. Sampeyan ora gelem nderekake apa sing dadi karepane Duryudana. Kula mboten lawa-lawa. Kula mboten badhe anjiat, kula mboten badhe meksa. Ning saniki kula aturi menggalih piyambak, gunane napa sampeyan lungguh teng mriki? Gunane napa sampeyan jagong teng mriki? Nek sampeyan ora ngrojongi pakartine Duryudana. Upama sampeyan kula anggap sampeyan iku lair ndedheple ing Astina ning batin sampeyan ngemuli Pandhawa napa mboten lara ati sampeyan. Mumpung durung ana ucap sing metu saka tutuke Duryudana sing ngelokke Ratu Mandura, sampeyan mang metung aja nganti kewirangan teng mriki. Apike pripun? Apike kula tak bali teng Mandura. Duryudana. Wonten dawuh, Ger. Sampeyan pini sepuh. Nggih, nggih. Kira-kira kon ana kula ndek penemu ngepuk perang teng negara Indraprasta cocok napa mboten? Cocok ora, Kakang? Cocok. Niki lahir batin, Dur. Lahir batin, Dek. Batin sampeyan ning kampung bebeda kula to. Niku wau ajeng kula aturke ning kedisian sampeyan. Oh, ngoten. Nggih. Kula duwe ego penemu tinimbangane kedisian luwung disiki nek cara kula ngoten. Oh, nggih. Nek ngoten sampeyan saguh dadi senopati. Ah nek perkara niku mengke riyen. Saguh mboten. Nek ora saguh tegese sampeyan niku ora mbilani karo anak-anak sampeyan Kurawa. Nek ora saguh sampeyan padha karo ngembruke negara Ngastina. Saguh napa mboten? Mungsuhe ming para Pandhawa 5 lho. Pandhawa niku jare murid sampeyan. Ning Pandhawa luwih pinter tinimbang kula. Ning sampeyan ngerti keringkianing Pandhawa kaya rembug sampeyan ngarep. Oh iya ya. Nggih. Saguh. Saguh.
Madeg Senopati teter. Nggih. Pun boten nonton. Non pun boten nonton. Sampean beri sembian seneng sobo mereka. Wah, banyak. Hobi. Nggih. Nggih, nggih, nggih. Nek ngoten diketapake para pusaka Kurawa. Anak-anak kula maketawi dipati. Kula piyambak sing ajeng gepa perang negara Ngamarta. Pandhawa jeng kula pateni kabeh. Nggih, ning nika mboten mung kandhek wonten ing pangucap lho kababar dadi pakarti. Lho, mesti ning ngono. Pendhita menika mboten kenging mencra-mencre kaya banyu tumumpang godhong mencle. Sentre. Sentre. Nggih. Ora kena blendra-blendre. Nggih. Diestoke. Kula estoke, kula estoke. Pamadaryo, wonten timbalan. Budal nu kang padha sibuk. Kadang kula soto Kurawa kan ngrampit gegaman. Kecak perang negara Ngastina. Nek nengestaken dawuh pamit mandal pasilan. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik bodhono. Wonten dawuh, Ger. Kula duri ngawat-awati lampahing para soto kura. Nek perlu sampeyan kula dapuk minangka dadi senopati. Oh, inggih nengestaken dawuh. Mangke kula ngaturaken jangganipun Pandhawa gangsal. Aja sok janji ta. Senengane kok ngaturke sirahe Pandhawa 5 kelakon wewurung. Aja sok janji. Ketoke bengine iki Pandhawa mati depane. Oh. Ketoke. Nggih. Mula aja sok janji sik. Nggih, nggih pun. Kok sampean iso kaya ngono mergane napa? Mergane pun bola-bali kula mangan walang bengine iki depane. Kleban klebon. Ayo jenenge weneng sawah kok ya. Oh ya wis ora dadi ngapa nganti dalang kok sangune kok baigon. Neng, ya mbok isemprotke sampeyan. Seneng nek sampeyan mendhek kula mendem. Nggih mboten. Ngestaken dapat duka anak Prabu Duryudana paring nyuwun pamit madal pasilan. Surtayu. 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 Kadangipun Kakang Dimas Surtayu. Mbok coba jawilen wong ora tau melu sowan kok sowan. Sur nuwun wonten dawuh. Wah, kaget kula. Ah, manyen bocah ora. Prandhek pun oleh dandan ora kaya-kaya wae. Ming arep turu. Kekeselan nek mung dadi Den Mas Brota apa piye? Mboten merban. Angko dadi ngono iki kok njur keturon. Nggih. Surtayu wonten timbalan. Budhal nu kang padha sembing sun kundur ngedhatun. Nun paramatal pasilan sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Purna gatining pananggilan. Sanata sukundur ngedhatun jeluk saking dampar kenyorok nampit gambaran gading. Kadhelaken sangganing Prohomban Cedhi manggung ketanggung Joko Paloloro. Ingkang sami ngampil upacara ning Prabon. Kawis tinggal saking mandra tindaknya Sri Naranata. Kanthi lan saking mandrawa kaya tansah reruntungan tindaknya Sri Naranata wau. Thank you.
Mbah nuwun tanpa pepindhan. Ya kagem para mbak-mbak pesinden sing wis membuka suasana pada limbukan ini ya nak. Ya nok kok ya nak. Ya bahasa Indonesia kok. Ya matur sembah nuwun tanpa pepindhan kagem menjalani bapakku Suwanto. Ya sing dalu iki ngadani tasakuran. Tasakuran perkara panjenengane pinercaya dening para masyarakat lenggah ana ing DPRD provinsi no. Ya ngono ya Mak. Iya. Ora ana atur ingkang wajib tak aturake kejaba amung muga-muga amanah ya ngemban marang apa sing dikarepake dening para warga masyarakat panjenengane minangka dadi jembatan ing para warga masyarakat keluh kesahe para warga masyarakat ya panjenengane minangka dadi jembatan supaya keluh kesah ing para warga masyarakat iki dingerteni dening para sing lenggah ning dhuwuran kono no. Iya, minangka dadi jembatan ing masyarakat. Iya, pancen ya bener ngono. Matur sembah nuwun tanpa pepindhan. Bengi iki ngadani tasakuran sing ditimbali karo awake dhewe lan Pak Kuswanto kuwi ya ora ming pisan wayangan ning wis bola-bali dadi apa ya nok jenenge jembatan ing para warga saka kedalan godian sak pengulon iki sing padha kepengin wayangan ya panjenengane ya nglantarake ngono ya Mak. Iya satemah entuk dana saka pamarintah ya pancen ya bener ngono. Heeh. Sembah nuwun papane ning gandeng daleme ya mlebu rada mlebu mula iki ditebaske sawah nok. Iya. Tuku sakal tuku ayo Pak Kuswanto piyayi duk deng sama ladeng. Iya engko ngerti mlebu ning halamane iki apa-apa wis cemepak. Iya tungseng lombok kok tungseng lombok. Lah tungseng kok karo iwake ro lomboke pedes banget ra ono tak. Iya lagi sak sendoke wis megap-megap wae iki jan disengaja iki aku ngono ki men rantek akeh. Iya ya ora kok ya. Dadi yo ngirit. Iya. Apa-apa disediani. Iya. Tur dasare ya wis ora kaya wong liya. Ngono ya, Mak. Wis si sapa se ana iki ya arep nyalon. Oh, iya syukur. Berake. Ha iya to kabeh. Apane iso ping papat e Lurah. Ha apa? Sapa? Bapake kamu? Bapake sapa? Pak Kus. Iso ping pira? Papat. Papat apa? Papat dadi Lurah. Ngawur to. DPRD kok Pak Lurah iki. Biyen ki tau lurah. Lurah ngendi? Ngendi to ya kae? Jan ngawur tenan aku ki. Wah to nomo.
Ayo kowe iki ngedane ngono kuwi kok. Heeh, aku seneng aku yo jago yo. Iya. Aku yo ping papat pian. Oh ya soko. Ora tau kasil. Ora tau dadi. Ora tau dadi. Lah kowe ora sramung karo masyarakat. Ha iya, alung terus bengi. Waduh. Nendi? Heh? Nendi? Mancing, Mas. Oh tak kira nek piye ndagel kok. Mancing kok. Iya. Panas. Ya ora apa-apa. Iya. Cek kangge hiburan nggih. Heeh. Nggih. Yo. Si Mbah Siono golek ke mungsuh sing rada gayeng men. Iki sapa kaya urung umum iki ya. Urung pemanasan. Iya. Ae ae. Ayo Tin, gak diladenana Tin. Iya. Langsung mak gregap aku. Apa kok mak gregap? Semangat. Ha iya, yo sliramu lak yo sing gedhe-gedhe ngene iki. Tonjo. Alah semplok lingguane. Muni mak krengket lho tak ngadeg. Ayo kowe ya kecilien kok. Ketemu lagi dengan saya. Mau bengi ora sempat omong-omongan. Ayo lho bengi bintang tamune akeh banget to. Heeh. Bintang tamune sapa? Gak ora diunggahke yo teng Srundul akeh banget. Wau dalu Mas. Dalu ora. Dadi ora iso omong lek dikur glenian ya kae. Malah ngangseni aku e. Sapa? Niki? Kowe lah kok kurang ajar kowe. Mboten kurang ajar ngangseni kok kurang ajar. Nek ninggal niku kurang ajar. Nek kangsen kan kompak Mas. Oh. Nek upane ninggal ora tak jak kuwi jenenge nakal. Oh. Ngangseni nendi? Buat ngerti ini jasa suara ulu kok edan kowe kan? Aku isi ngejak bentino ratau ngangseni kok kowe ngangseni lah jenengan sekentir nek pun edan iso kangsenan apa ya? Jenis pengen edan orang aneh aku mau nek kok edan kok ya betul sah ngajen lu iya lu wong kangge panutan kok edan rapi gitu? Iya nek edan gak aku melu sapa ya Allah iya iki Mbak Tatin nggih pripun Pak ayo nembang apa nembang apa Kang Senane ditutuke ya mah bingi jane kepengen ngapa to Kang Senan sesuk selora lah aku saiki wis selo arep piye nek saiki selo ning akeh wong lah terus lho sik Kang Senan kok dadak golek sepi wong iki ngapa lho Kang Senan golek sing selo to lah iki ramene sakmene iki rak yo lah rek ngapa to ribet to lah rek piye nunggu nek rano wong ayo terus ngapa ayo dong meneng-menengan tuh ya rano oh. Kuwi oh Kang Senan kok mengarep meneng-menengan eh sapa sing kuat engko karek kira-kira sapa sing kuat nek meneng-menengan ya ora rampung-rampung kok ya eh alah TKT tutuk ke sesuk ngerti Tin kok kowe ra ndedekek blas to tapi ya, lewat gak dekek iso apa? Ini suwe-suwe iso dekek soalnya aku mau aku kata wah sangar kali angin dong saya ini mulai kendu senyum ayo iso yeah. Dekek suwe-suwe lewat dekek biar ben dekek biar disogok eh? Disogok ini ayo orang nek dek bayi, nek cara bayi biar bayi lahir ben ben irunge mancung iki diduduti ngene iki. Nek ben teke di sogok anggo apa iki jenenge lombok. Kok nggo lombok? Lah ya ngene kuwi ben sesuk anake dekek ngono. Wah iki angel nek iki. Lah ya apa lho? Ora lombok. Lah apa? Ate nek ora dekek ning dekok. Lah ya bener lombok. Ya carane wong tuwa mbiyen. Nek wong tuwa mbiyen nggo lombok. Nek mripate arep langsung biar ngono ya iso. Enggak apa. Dipiye? Ayo ditetesi. Tetesi apa? Eh? Tetesi apa? Obat moto. Kok tak kira nek nganggo lombok. Ha nek melulu terus ki ben iso rada rapet sithik iso. Piye? Nganggo Alteco. Terus melek terus ra iso kedip no. Eh? Ra iso kedip. Ha nek ra iso kedip berarti ra iso Kang Senan. Ayo, emang nek Kang Senan aku kedep-kedep kan gitu oh ngono ta nek ora iso kedep siji ngono piye nek ngono kuwi ora kedep ning kaya arep stroke kedepe yang kudu gejala ha iya kedepe kudu siji ngene siji nek loro tenang ngene mah ra weruh kudu siji ngene ya aku ora iso coba wis ora piye
kedep siji ngene. Sing kiwa petengan. Piye ta? Heh? Ngene. Tak songkele wae apa. Ya ora ono kok. Ayo karo kedep dadi wong ki menarik lho. Nek kedep siji artine apa? Nek artine kangsenan. Nek loro tek-tek ngono? Loro? Heeh. Kelilipan. Lah nek telu? Sira lho ngono. Ora ono mripat kok telu. Ora lek kedep lho. Boleh kedep. Kemempengan loro wae rasa telu. Loro berarti? Loro aku kowe sayah kok. Apa toh? Kedep. Masa ping loro wis sayah. Kedep terus mak aku nyawang selendang abang. Waduh. Oh, omong arem delok tatin saka mbure kok dadak nembang kedep terus mak. Ora. Langsung di ceneng delok saka mburi ngono beres. Delok ya delok mbok nyon delok lho entuk lho rasa dadak anggosane ponya. Piye? Peteng, peteng e. Hah? Wok. Apa teng tutupan? Aku iki kok arep nyocoke karo membengi beda ora. Piye nek membengi piye? Membengi iki gedhe. Saiki? Gedhe tur jembar iki. Endi? Iki. Terus arep ngopo? Pak mbok ra ngentin. Lah ya aku ketekon lho. Kene iki wis wong tuwa tok ajari kaya ngono. Ngajari apa? Aku iki saiki wis tuwajuh momong anak putu. Dadi nek perkara apa kaya ngono kuwi. Lah kaya ngono iki ngapa lah ming delok geger kok arek ngapa lho? Ya ning ya rasa delok geger. Lah delok apa? Delok filme ana kok geger. Film apa? Heh? Upin Ipin. Hah? Apa? Kok malah jondel-jondel lho. Sese ya gemeske bocah iki. Ha iya. Oke kok sing gemes rotatin. Oke. Penonton wis saiki rotatin iki wis kowe ngopo ya? Kelingan nang ana sapa mesti. Oh, nang kono dadi ora seger ya. Iya. Ayo karo nembang, Ti. Karo nembang. Nggih, nembang napa, Pak? Manut terserah kowe. Ya, kowe iki mau ana lak nyuwun sesideman. Sapa jenenge? Pak Ganevo. Ya, kuwi jumbo, Ti, sesideman. Kaya le tak kangsen ki membengi ae. Terus saiki jawabane apa? Aku kur tak tarian njaluk apa aku. Lah duwemu apa? Ora duwen kok. Lah kene kok nawani. Nek nawani iki mesti ra duwe. Lah ya ra. Nek duwe langsung tak nehke kok. Kok ya. Tang gleleng ya. Tau gleleng. Topan anak jalanan. Kok ngono kok topan. Lesus ya. Muntir. Yeah. Wiwi. Wiwi. Saiki nek njaluk lagu iki do liwat WA. Iya. Anjir nggih. Dadine ra ono pi, Pak? Ora ono apa-apane. Ayo ning nek Pak Ganevo mau ra wis maringi yo risa. Nggih sampun yo wau. Liyane aku. Ya TKT ya dolke HP-ne. Dolke HP-ne piye? HP jenengan. Dem nok. Karo kedep dadine wangun. Piye? Ngendarani Kang Seni. Kok kejet-kejet barang? Iya, iya, iya. Ana istilah kejet-kejet. Lah apa nek ngono kuwi apa? Ya sak karemu nok watone kowe bahagia ngono kok. Pak Ayan, Ayan. Heh? Ayan. Ayo Ayan ya karena Ayan jantan. Andere sang pake pria kowe ngene iki ngopo? Lah ya tak ibaratke pria bagus ngono lho. Malah aku yo nyet. Malah arek nubruk aku. Ora nubruk bentok rangkul ngono. Lah ya men aku wae sing ngobah aku kowe meneng wae. Wah, nek monoton. Lah ya piye? Aku yo obah no. Ya meng. Ya ora ketang sithik obah yo. Lah iya to. Ha iya. Ya mengko gentenan aku cek sing ngobah. Kok ndarani semaput. Kene iki piye ja? Wis tak ati-ati nok kowe kemana? Lah piye? Gawe brahola. Lah aku nembang tak ibaratke ngono lho. Lah lelumban ra ono sawahe sat nggo wayangan ngene kok. Pria. Wah. Bagus. Oh bagus kok pecicilan lho.
Aisyah mempeng kok mandek. Kang olah bu daya olah dumuk orang tua ini? Tak enten-enteni ran dumuk-dumuk. Langkau nak dikasus ke bi? Mas, gulu kumburi punok kene mak krek-krek-krek. Ngapa kok mburi punok kok krek-krek? Bayang ke wis dicekel ning durung. Mak gerek-gerek ngono ta? Sensitif kok kowe soalnya. Madras. Sawan menyang. Demok ya? Demok. Kota gede. Kok lametan apa lo? Kok seto, meh di demok kok cangkeme. Ngono kok. Tuh rasane ngelak. Ambok emi. Ambok emi. Mudar ora we. Tawani tin. Ngelak to? Emi. Arep mi apa? To. Hah? Teh po? Teh. Teh. Arep. Arep. Gol-gol ora seneng teh. Ya kopi wae kopi. Teh pahit, kopi pahit. Kopi pahit bae. Doyan pahit. Pahit, wah ning ora enak ya. Ha iya. Lah ya apa? Campuri apa kopi? Susu po? Rasa dicampuri mas nek kuwi. Maksudnya piye? Susu tok wae. Sing coklat apa sing putih? Ah iya. Sing hewani. Oh, sing kok, hewani. Kok hewani? Apa ta? Maksudnya, sing hewani iki berarti. Kuwi lho susu kemasan ono. Susu wedhus. Wedhus ya ono. Wong aku njak cempe kok. Lah piye to ngewohke pengen susu apa? Manut le ngenehi wong dine iki manut. Ya aku kan manut carane bojo iki manut bojo njaluke apa ngono lho tak lali. Sik penting iki mari ngelake. Susu putih? Putih. Cici apa loro? Lah apa? Lho maksudnya segelas porong gelas kok. Lah aku dine iki segelas porong gelas kok. Siti wong loro. Ana nek siji sanglir. Sanglir iki piye? Sanglir kok siji. Sanglir iki junjing. Wah. Oh, apa tuh? Aku sesuk gemang nek rotatin. Lah ngopo ta? Lah ngopo? Aku mulai tuh donake bojoku e. Mrene mriki piye? Kok saya bubrah to, Pak, kowe. Ayo bojoku ki api. Lah saiki kowe iki ngartekno sangir ki apa? Wong kata-kata kabeh wong ora ngerti. Sangir ki apa? Sangir ki kur siji jen. Oh. Junjing. Kene junjing ki. Nek nang ana aku junjing lho, sangir ki. Ora padha karo. Oh ya wis nek nggonmu cara kene dhewe-dhewe. Heeh, cara ngono aku junjing. Nek nggonmu junjing. Nek ngonamu? Sangir. Lah ya apa? Ha ya junjing. Kene padha lho. Apa padha njak ora dialeke dhewe-dhewe. Ayo nak. Waduh. Sawan menyang. Jojing. Kota gede. Plek bojoku tenanak nyindir. Apa suarane? Ya ora. Alus bojoku nek. Alus apa bojomu sikile gedhe cilik kok. Sangler. Wis suarane Mas niku. Mboten gedhe cilik sikile ning suarane jan alus nek bojoku. Oh suarane to ta. Kok nek muni plek bojoku ki padha rotati. Ora nggo tak kon nembang apa nyanyi alus nek. Oh iya. Ora iso muni. Ora muni. Teneh piye nek ora muni? Ayo kur ngeses. Karang jak jonjeng e. Patok nak? Nggih. Lah ora diombe dhewe mulane kok. Lah? Apa? Ya ora iso. Heh. Nyapa e? Piye to? Tegese rong gelas ku mau lho aja diombe dhewe. Ngrembug apa? Ngrembug apa? Aku watuk. Terus mula aja diombe dhewe. Apa nih? Es. Es gosrok. Aku ora seneng es lho. Mare pilek to? Heeh. Nah. Pilek nek kok siji jonjing. Wis to ora anu. Kaya daglan kok sing nganggo bahan es gosrok. Saiki wis ra jaman ya es gosrok. Iki ayo tegese
sing dorong ngerti ben do ngerti. Oh iya panganan biyen ki es gosok. Pangan biyen ki es gosok nganggo tape lho. Wah, enak banget nganggo roti kasur. Roti apa? Roti kasur kotak-kotak juga, Mas. Roti tawar. Beda. Piye roti kasur? Kasur nek biyen. Artine tenan cak raine kebak kapok. Hah? Mangan es kok raine kebak kapok. Haji Pepe. Pepe nek garinge ora roto dadi jonjing. Terus ke, Nduk? Bendera terus ka yum-yum. Ya, bendera terus ka yum-yum. Ayo, Yun. Selendang kuning Kang Sangking. Kang, kok teles lagi gigere? Eh? Kok teles? Mula aja medun-medun kono wae. Lah kan demok ngendi? Kok teles, Wah? Oh, laku ngombe mau kebablasan. Edan. Masa wetah kok nang geger lho. Eh? Umume ngombe ya wetah nang ngarep ora nang geger. Kowe rak kandha jare mau dienek kene sak ompong. Heeh. Ngombe. Ora dileki kok mutak kok nang geger engko gak ngene ta. Ngombe ngamu utah. Apa? Ora apa-apa. Aku nek ora wetah. Wetah dadi mah ora jonjing kok. Oh ngompong ngombe rak kene nyemberet memburi. Selendang kuning Kang Saking Wuke. Are demok neh pono. Karepe ya kan demok endi tak demok wis. Wis ora, wis ora. Hah? Wis ora yaene. Yaene njuk ngopo? Anake dorong turu. Ngenteni. Njuk apa mbok nembang kok ngenteni anake do turu. Anake turu ben ra kerinan sesuk le sekolah, Mas. Nah iya. Anakku kuwi. Mbok didemokten nggo ngelego-lego. Lah ya tak tawani kon demok sing endi tak demok. Anake tawani dhek ra gelem langsung tak demok nggon mata yo ora apa-apa. Piye ora apa-apa nganggo garan anu gampang kuwi lho Tin. Ya ben meletis. Njur keloro-loro ora. Lah ora loro kepiye? Mata kok di tak pijeti apa piye? Nah, itu. Okay. Itu pijeti namanya pengertian itu. Tak pijeti matane. Mau rasah nggo mata mah. Lah piye to mbane didumukan mending dipijet. Ya wis sak karemu Tin sak karemu aku. Aku nek wong wedok ki manut kok. Ya madhep rene. Aduh. Tak pijet ya. Merem. Aduh. Aku nek merem kleru. Asline ndumuk aku lho. Eh kleru. Kan aku melek. Le melek sapa? Aku. Oh berarti le ndumuk kowe. Aku tak merem ya. Merem. Kok mas. Nek merem iki ya anteng no. Oh, walah kok apa-apa kleru to ya. Ayo ora apa, iki tok wong tua entuk bojone mungkin ning ladeni kangelan. Kangelan. Oh. Akhire kok ora iso turu sewengi dhek ora piye-piye. Lah ngapa? Amripate kok kok banceng kan. Suara kurang permana katarak. Suara kok katarak? Wah, ora permana ngono. Ning piye? Gendhe nyandak kuping. Lah ya wong suara kok katarak ki piye? Iya wis gak muni salah do ditunggu suaramu dhek kok. Mah ora atos. Ya mulai meneng wae. Ning wasis ngungrum. Nek joget pinter lho Din, kuwi lulusan. Jane ora lulusan seni jagelan ning seni tari. Nah, nggih. Oh. Ning gandeng tari ra tau payu terus dagelan. Tak ora kuwi jare tari ra tau payu terus rada kentir terus ndagel iki. Tur kuwi turun pasar sik Mas mbiyen. Heh? Turun pasar sik. Turun pasar sik piye? Lah ku joget kuwi mbiyen. Oh. Karo nggowo icik-icik ngono. Ora, nggonku kok icik-icik. Lah apa? Gah nek nganggo icik-icik barang. Lah apa? Terbang.
Piye? Terbang dan menari. Jauh tinggi ke tempat kau berada sayang. Oh, iki termasuk gandrungan iki termasuk. Asih ana iki soalnya raiso tembang Jawa kok. Raiso Jawa. Aku urip suwe nang Berlin sak le. Berlin ki ngendi? Nek Meriem. Kok Meriem? Meriem Berlin nah. Berlin kok Meriem Berlin. Negara ngendi ngono e? Heh? Tak kira negara ngendi? Jerman. Oh, ngerti. Jerman. Heeh. Kono luar negeri kono. Duk. Lah ngendi? Nang Jawa kekancingan kok. Yo. Suara kurang permana. Kok aku balik ini meneh kok iki? Lah kok meneh aku lali lho. Pancen nek andum katresnan. Kuwi dadi nglalekke sekabeh. Oh, Mas, lha piye nek lali ngono mbok dielingke to? Tak ilingke. Iya. Ngelak apa? Ya aku dielingke jajal kowe duwe apa? Eh? Duwe apa? Aku kabeh sarwa mik. Mik piye? Kopi mik. Terus? Nyo mik sik. Masa kan ngombe mik. Ya kene ben ra kleru kene. Anu tekan ngono godian. Angung gromarang bendara. Dia Tia Sulestio pijer ngincangake alis. Ya, ngincang alis. Terus terus no sesi demam. Bye.
Keringetku. Ayo keringete tatin. Keringete tatin piye? Nyiprati. Ha soalé junjing kok. Wis Mas wis aja. Ae
bali lumut ambrakanggeng awito dedenceng dencengan Nunamit pasang Kalimantabi tinebina iki lodoni dumawa ing tawang towang mboten nyono babar pisan bile paduka iwang pikula narado ingkang kepareng rawuh wonten ing sanggar pelanggatan negari Ngamarta pukulun kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk sandhapada paduka iwang pikula kaneka putra kencang waru dayang pak pong buk bolong kali cedhe sapa sing gawe ayo nggir ulun to pakarya bombong penggali ulun kita atur pangabekti kalon panjenengan ulun ora liwat pangestu ulun tampan ana ya kula Darma Kusuma kula pundi cundaka panglingga murda amawakono kabagyaning gesang kula mboten langkung kasekecakno anggen jengan dika lenggah ayo wis ora kurang kepenak Prapta ulun ing sanggar pelanggatan negara Ngamarta dina samengko iki ya ngger punta dewa. Drodo kakeku. Aku ngaturake basaku katuro. Ah, wayah ulun Werkudara. Bratasena ngaturake bekti kalon panjenengan ulun, ulun tampa ora liwat pengestu ulun tampanana ya. Gandha Wastratmaja. Ndak gegem dadiake jimat. Prayogakno nggon mulenggah. Ya wis ora kurang kepenak. Pukulun abdian kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk pukulun janaka ulun tampa kita bekti lawan panjenengan ulun ora liwat pangestu ulun tampanana ya kula permadi kula pundi nggo jimat paripik dayarana ing kasantosan mugi kasekecakno anggen jengandika lenggah ya wis ora kurang kepenak pukulun bekti kula kunjuk pukulun kula ngaturaken pangabekti kula kunjuk pinten tangsen kembar nekula sedewa kita ngabekti karo panjenengan ulun ulun tampa ora liwat pangestu ulun tampanana ya kulup kembar. Kula pundi nggo jimat paripen dayanane ing kasantosan. Kula pundi nggo jimat paripen dayanane ing kasantosan pukulun. Pukulun. Saestu akarya kagiyat sotaning manahipun ingkang wayah pun Puntadewa. Dene rawuh paduka ingkang boten cecala ingkang saderengipun. Menapa badhe paring pidendan dhateng ingkang wayah pun Puntadewa? Upami mekaten do pukulun. Kula mboten badhe sumaling kayun tartemtu namung mastuti dhateng sabda utama paduka pukulun sang kanika putra inggih wah pukulun narado kula sumanggaken dhateng paduka pukulun anggenipun badhe paring pangandikan dhateng wayah pun Darma Kusuma pukulun dalah ya ingkang sepisan ulun tilik marang kawidadaning para wayah-wayah ulun para Pandhawa dene dina samengko nglakoni tarak brata ana ing telenging sanggar pelanggatan mongko wis entuk sabta ari kelungguhan dina samengko iki mekaten pukulun ya Puntadewa dene dungkak angka loro rawing pukulun ana ing negara Ngamarta iki sayekti ora kasaka pribadi ulun kuwi babar pisan ora nanging pancen ulun diutus dening Sang Hyang Jagat Girinata supaya rawuh ana ing jagat pranaya ana ing sanggar pelanggatan negara Ngamarta wonten pandangan menapa saking Sang Hyang Jagat Girinata. Ha iki ngene Puntadewa. Ulun prapta ning sanggar pelanggatan iki didhawuhi dening Sang Hyang Jagat Giri Pratingkah, ya Hyang Pikulun Bathara Guru supaya matedhake timbalan marang jeneng kita. Timbalan mau ora lek kejaba amung, kita tinimbalan sowan ana ing kayewangan bareng sak laku ulun dina iki uga. Mekaten Pukulun, ya. Lajeng wigatosipun menapa dene kula katimbalan sumang dhateng Suralaya. Ah yen bab kuwi ulun ora ngerti. Ulun ki mung nangka dadi dewa kangkonaning Sang Hyang Jagat Girinata matedhake timbalaning Sang Hyang Jagat Giri Pratingkah kita katimbalan sowan. Menawi tetulo mekaten dosa menapa ing badhe kula sandhang. Menawi kula wantun handuwa dhateng kemaringipun Hyang Pikulun Jagat Girinata. Monggo pukulun dinten sak mangke. Mugi kepareng wanganti dhateng ingkang wayah pun Darma Kusuma sowan dhateng kayiwangan. Yen ngono kita saguh mboten sagah sabab saking menapa. Ah syukur. Yen to pancen kita wis saguh bakal sowan ning kayangan Suralaya, dina samengka ayo bareng sak lakulun
mung ka ning Suralaya sowan Sang Hyang Jagat Giri Pratingkah. Nrada kakekku. Werkudara piye? Gusti. Aja kesusu budal. Nang aku tak matur marang Nrada kakekku. Kowe arep matur apa? Barep kakangku ditimbali sowan ana ing Kayewangan Suralaya. Iya. Ditimbali dening Sang Hyang Jagat Giri Nata. Pancen bener mangkono. Ndak rasa godhang, ndak rasa aneh. Yen to ditimbali mongko Nrada kakekku ora ngerti apa sebabe ditimbali lan wigatine apa. Mula saiki barep kakangku entuk budal ning Suralaya. Watu Nrada kakekku paring dawuh wigatine apa lan karepe apa. Bedoro guru dene nimbali karo barep kakangku. Werkudara? Nggih. Yen bab wigatine apa, sediane apa ulun mboyang ngerti. Ulun boya diparingi dawuh. Mula ulun mung sadherma nindakake kewajiban ulun menika dadi wakiling jawata ing Suralaya nimbali kalan sewane kadang musipun ta dewa. Dadi yen kita takon babakan wigatine apa, sediane apa, ulun ora ngerti. Ora ngerti tenan. Ora ngerti tenan. Wah. Yen ora ngerti ya wis. Ning muga-muga lathi karo atimu nyawiji. Sebab kowe dadi dewa. Yen nganti lathi karo atimu ora nyawiji, aja takon dosa. Kowe dadi dewa pulasan, dewa sing seneng goro, dewa sing ora nyoto ngendikane. Yen pancen kowe ora ngerti tenan ya syukur, nang yen kowe ngerti nanging kowe kandha ora ngerti, tak pujek-pujekke dadi dewa sing pulasan, dadi dewa sing seneng goro. Gosek, gosek, gosek. Wah, jan. Wah, sembrono kowe iki. Kena ngopo dadak wedi? Ah wedi wong jeneng kita ya nyumpahi karo panjenengan ulun. Dewa disumpahi titah kok wedi? Ah, ora keperkara dewa karo titah. Ning kadang kala sumpah iki sok mandi titahe mbane dewane. Saiki bloko ngerti apa ora? Ulun ora ngerti. Ora ngerti tenan. Ora ngerti tenan. Wah, tak sumpahi. Ya wis ngerti, ngerti. Nah, aku kok deg-degan to anggere gunung manuwer kudara iki, Jan. Bocah mloha ora tahu tata krama ora nganggo-nganggo. Ning jebul pengendikane utawa aturmu marang panjenengan ulun iki gawe goreh penggaling Bathara Antareja. Ya, ulun ngerti. Ngerti tenan. Ngerti. Yen ngerti kandha lupute barep kakangku ning endi? Barep kadangmu punta dewa iki diunggahke ning Suralaya bakal nampa pidana. Nampa pidana. Iya. Lupute nggo napa? Nek perkara lupute nggon apa kuwi aku ora ngerti. Ning sing wigati munggah ning kayangan bakal pinatrapan paukuman. Ora ngerti apa salahe? Ora. Ora ngerti apa goro? Goro. Ora ngerti. Wah, ucapmu sing arep sing tak percaya kowe goro. Ayo gage kowe prasaja. Lupute barep kakangku apa? Wah, jan bocah kok ngoncet bae ta. Gage kowe bloko. Lupute merga wani nganggo jeneng Puntadewa sepisan. Angga loro Puntadewa kuwi wani nganggo gegelung keling. Kuwi dadi keluputan tumraping Sang Hyang Jagat Girinata mula tumuli ditimbali ning kayangan bakal pinatrapan pidana ing sak bobot lawan keluputane. Gusti, aku tak takon. Takon apa? Yen lupute mbarep kakangku kuwi tak wangsuli ning kene kowe piye? Ayo kowe wangsulan apa coba? Kowe arep wangsulan apa? Jeneng Puntadewa luput tumraping Sang Hyang Jagat Girinata. Lha jenenge Puntadewa kuwi ora lagi wingi sore ning sing maringi jeneng Kunti babu ya Puntri ibuku. Wiwit barep kakangku lair ana ing alam Padang wis diparingi tetenger Raden Puntadewa. Nek upama diwar ngluputake barep kakangku mestine biyen-biyen dut nalika barep kakangku isih bocah. Nanging kena ngopo kok saiki lagi diluputake? Dewane dewa apa? Kena ngopo lagi saiki diluputake? Nah, kuwi sing ora ngerti aku. Dewa apa iki aku ora ngerti. Terus saiki aku tak takon karo kowe, kok jeneng Puntadewa diluputake? Merga Punta kuwi luhur, dewa kuwi wis ngarani tegese barep kakangmu iki keluhurane ngungkuli para Jawata. Lupute nggon napa? Lupute ya nggon keluhuran ning ngungkuli para Jawata kuwi mau. Aku tak takon karo kowe. Ngendi ening ratu sing dijaluk nyawane diwenehke?
kejaba mimbarep kakangku. Waton kuwi kanggo kabagyaning wong liya, aja kok bondo, aja kok bojo, nadyan nyawa dijaluk karo mbarep kakangku diwenehake. Mula akeh sing padha nyebutake yen mbarep kakangku kuwi Nalindra kang gedhe putih mergo saka sucine lair lan batine. Apa kaya ngono kuwi ora luhur? Aku tak takon karo dewa, dewa ngendi sing dijaluk nyawane diwenehke? Coba saya kau tak takon karo kowe, nyawamu tak jaluk entuk ora? Ora. Mbarep kakangku mesti diparingake. Apa kaya ngono kuwi ora luhur? Apa kaya ngono kuwi ora suci lahir batine? Terus aku tak takon, kurang luhur piye mbarep kakangku? Mula jenenge Punta Dewa. Punta luhur dewa wis ngarani. Kaya ngono kok diluputke. Wah, apa dewane mung arep golek-golek mergo wis kesasapan rasa gething keburu sengit karo para Pandhawa. Wah, jan bocah glegak-glegok nek omong kok nyewelangi ta. Lah aku ya ora ngerti. Terus saiki aku tak takon. Lupute nganggo gelung keling, lupute nggo napa? Mergo gelung keling kuwi wujude pendhita utawa brahmana ingkang wis buntas kawruhe. Ana sing nyebutake brahmana mau wis sak traju sak bobot karo uripe para Jawata. Kaya ta Resi Kanwa. Lho, ngono kae nganggo gelung keling wis pantes. Bisma ing Ngetakanda kuwi nganggo gelung keling ya apik. Rama Parasu pendhita lana kae nganggo gelung keling ya becik ya apik. Tur wis sak traju bobote kan para Jawata. Ning Punta Dewa kuwi ratu, Punta Dewa kuwi dudu brahmana. Punta Dewa kuwi kudu pendhita. Ling gelung keling, Punta Dewa kakangku ya babu undi. Kaya pitakonku ngarep kena ngapa kok lagi saiki padha ngluputke. Bareng saiki Babu Kunti wis maringi gelung keling karo barep kakangku teko dewa kok leobyak lagi saiki ora wingi-wingi. Wah, saka pangrasaku keluputane Punta Dewa iki pancen digawe-gawe dening para Jawata mergo dewane duwe rasa ora seneng karo para Pandhawa terus ngluputke karo para Pandhawa utamane ngluputke karo barep kakangku ya ngono apa ora? Ayahe. Ngono ketoke. Wah, ora ketoke. Ning kowe iki minangka dadi kami tuaning dewa. Nek mak ngendika sing bener ora blindra-blindri kaya banyu tumumpang godhong sentre. Nrodo akehku piye? Mula perkara iki yen pancen kowe ndarep tekad bakal mboyong karo mbarep kakangku, aku sing ora oleh. Lah nek mbarep kakangmu iki ora tak boyong ning Suralaya, nek kowe ora entuk, nek aku sowan ning Suralaya iki mengko didangu ning Sang Hyang Jagat Girinata. Kakang Rada wonten pundi Punta Dewa? Aku matur yen ora iso tak boyong. Lah aku didukani. Perkara diseneni wis sak karepmu, kuwi urusanmu, dudu urusanku. Wis kono ndang bali yo. Oh sik ta, aja ngono ta Werkudara. Mesakno kan panjenengan ulun. Yen panjen kowe kepengin Pandhawa munggah ning Suralaya, kudu mbarep kakangku sing kudu munggah. Lah sapa? Aku. Lho. Kok kowe iki piye? Saiki aku tak takon. Bathara Guru rawuh mrene ijen apa kongkonan? Kongkonan ngono kok? Kongkonan aku tegese kowe dadi wakiling Bathara Guru. Ulun dadi wakiling Bathara Guru. Yen ngundang mbarep kakangku nimbali nganggo wakil, sing menyang ya nganggo wakil. Wedian. Wah, iki piye iki? Terus wakile Punta Dewa sapa? Aku sing dadi wakil. Kowe saguh nampa paukumane? Mbarep kakangku dadi gantine wong tuaku. Yen mbarep kakangku bakal dihukum. Iwo dene aku dadi wakile, aku saguh nglakoni hukumane mbarep kakangku. Aja kok ming di piloro nadyan tekaning pati tak wujudi. Pukulun mboten namung Kakang Mas Yodi Pati. Keparenga kula dados wakilipun Koko Prabu Punta Dewa. Pukulun mboten namung Kakang Mas Yodi Pati lan Kakang Mas Madukara. Kula kekalih saged dados wakiling Koko Prabu Darma Kusuma. Wah, wis piye krungu ora? Adine kabeh saguh dadi wakil. Mbarep kakangku men mapan ing Negara Ngamarta. Adine papat saguh dadi wakil. Upama kudu dipidana pati. Ben adine papat sing tekaning pati mbarep tetep urip ana ing alam padang. Edian. Wah, jan lah kok ora nyono babar pisan kok ketekuk-tekuk rembug karo Werkudara. Walah. Piye iki? Sumangga Pukulun kula aturi menggalih. Punta Dewa piye?
kula namung jumurung dateng kersanipun kadang kula sekawan cacaipun menika Pukulun. Wah, dalah. Pandhita kang kinarya wangsit Pindha Kumbang hangajaping tawang susuh angin ngendi nggone ing bung. Ah, berkenceng warudaya, mak pong, bu bolong, kali jodeh, sapa sing gawe. Lah nek ngono aku mung kari manut karo apa kang dadi aturing Puntadewa piye nggih. Kula semanggaken kula namung jumurung dederek kersanipun kadang-kadang kula sekawan. Ah, aku ngerti aku. Aku ngerti Werkudara gelem dadi wakil ki merga Puntadewa ora tau sugih omong. Nek yen Werkudara ki wong nadyan to. Sira ki wong dosa, wong kau, wong bongol. Ning kowe ki sugih omong, mula apa yang dadi pangandikaning wong iku lon Jagat Girinata mengko bakal kowe ingkang paring wangsulan para matur saning wong Jagat Girinata rak ngono to. Perkara kuwi ning aku. Kowe rasa dadak metung karo apa sing tak rasake nrodo kakekku. Wah, bocah kok kaya ngono ya, wis. Yen pancen ngono aku mung kari manut. Yen ngono kadang mu pampat Werkudara Janaka nang Klasdewa ulun boyong munggah ning Suralaya. Kula semanggaken paduka Iwang Pikulun Narada. Werkudara. Nggih. Kowe wis disarujuki dening kadangmu mbarep mula dina iki sira kelawan panjenengan ulun munggah ning kayangan. Yo, ngestoke dawuh. Janaka ya semono. Nggih, Pukulun kula mboten badhe selak. Nek Klasdewa ya bakal budal. Nggih, Pukulun kula nderek Kakang Mas Jodipati. Nggih, Pukulun kula nderek Kakang Mas Jodipati. Ya wis yen panjenengan kaya mangkono. Puntadewa penak lungguh ning sanggar pelanggatan. Adimu papat tak kanthi munggah ning kayangan ya mung tak jaluk. Werkudara Janaka kembar aja nggunakake utawa aja nganggo badan wuta sepata kaya ngono nanging nganggo panglemunan supaya ora dingerteni dening sapa wae nggon kita munggah ning kayangan. Yo ngestake dawuh Narada kakekku. Ngestaken dawuh paduka Iwang Pikulun Narada. Nggih, Pukulun ngestaken dawuh. Nggih, Pukulun ngestaken dawuh. Barep kakangku aku njaluk pamit. Werkudara sing ati-ati ya Dimas. Koko Prabu kula nyuwun pamit. Kadangipun Kakang Arjuna ing ati-ati. Koko Prabu kula nyuwun pamit. Koko Prabu kula nyuwun pamit. Ya Dimas naku lo sadiwa. Surtiti ngati-ati duga-duga digawa ya yayi kadangku papat cacahe. Ayo budal Werkudara. Ya ayo tak dherekake Janaka kembar. Ayo tak gendong. Nggih Kakang Mas ngetokaken dawuh. Nggih Kakang Mas ngetokaken dawuh. Iwang Pikulun Narada kadhelaken sanggya para Pandhawa sekawan. Raden Werkudara, Raden Arjuna, miwah Raden Nakula Sadewa. Jegger kanthi kaya pratima kencana nating amarta Prabu Darma Kusuma. Pungon-pungon ning galih. Ametang-metang lalampanipun sanggaring para kadang. Dadak sakleng mangke ing maraja saka Sela Selaning Garu. Ingkang sekawit sampun dangu midhangetaken pangandhanipun sanggya para Pandhawa nenggih garwa ing Amarta Sang Dyah Ayu Wara Dropadi. Puninga bilih
kadang sekawan binoyong wontering Suralaya sigra minggah madaring sanggar pelanggatan lumajar sang Dewa Rudrapati putri Pancala angrukepi padaning nata ngamarpa Prabu Darpa Kusuma. Yutomo ngambar arum ngambar arum sangkusumo sangkusumo ong ong ngambar arum sangkusumo ong garwaning pun kakang Wara Drupadi tanpa tinimbalan sowan ana ing sanggar pelanggatan mongko ndak waspadakake sarwiya tawang-tawang tangis garwaning pun kakang nyayi wong ayu eneng apa dina mengkono slaganing siadi bene kaladat ing ngewis sing sewu kalepatanipun ingkang rayi tadah waduna sinuwun menawi kula wantun sumalena sowan ngabiyantara ngersa paduka estunipun sampun sawetawis sanggen kula midhangetaken pangandikanipun paduka Gusti kula ingkang sinuwuning ngamarta kelawan sangganing para kadang ingkang nedya damel srana swarganipun Kanjeng Rama Prabu Pandhumiwa Kanjeng Ibu Madrim bombong ing raos ingkang tanpa pepindhan nanging sareng rawuhipun Sang Hyang Kaneka putra ingkang dianimbali dhateng paduka Gusti kula ingkang sinuwuning ngamarta malah sak mangke wang pikula Narada sampun kondur wonten ing Suralaya sinambi sareng kaliyan lampahipun kadang kula sekawan pun Werkudara Janaka miwah kembar pangraos kula tumunten tumlawung pangraos kula tumunten sakit krana kula menggalihaken dhateng kawontenan paduka Gusti kula Sang Nata apa to sababe dene mengkono aturing siadi mesti kemawon sedaya sami prisa sinuwun sinuwun Pandhawa menika mboten saged dipun pisahaken imbanipun antiga sak petarangan pecah setunggal sedaya badhe bela wontene mukti setunggal menika sedaya ngraosaken nanging jebul saloka ing kados mekaten menika kala wau namung kandhek wonten ing pangucap mboten kababar dados pakarti buktinipun paduka mentala dhateng kasangsaranipun kadang paduka rayi paduka sekawan ingkang rayi tinimbalan dhateng kaiwangan badhe nampa pidana teka paduka mboten belani dhateng ingkang rayi sekawan cacahipun malah semunipun ngiklasaken dhateng kasangsaranipun kadang paduka sinuwun sinuwun mboten nyana babar pisan mbok kula aturi yen ngedhateng lampahan ingkang sampun kelampah negari ngamarta kados mekaten menika kala wau menika ingkang babat-babat pun Bratasena kaliyan pun Permadi dene paduka namung kantun lenggah wonten ing dampar kula nuwun sewu mboten ateges kula badhe ngundhat-undhat dhateng lampahan namung sedaya menika dadosa kaca benggala bebasan sampun mboten kirang-kirang kadang paduka anggenipun kepengin muktekaken paduka Gusti kula ingkang sinuwun nanging teka dinten sak mangke ingkang rayi badhe mancing dhateng kasangsaran paduka teka malah lenggan enak-enak lenggah dampar sila tumpang wonten negari ngamarta kula nun sewu sinuwun panjenengan menika nggadahi penggalih menapa mboten sinuwun
Drodok salinane Sang Puntadewa. Midhang ngecap aturipun ingkang garwa niki Sang Dyah Ayu Wara Drupadi. Unjal Huswa Landung Sang Puntadewa nalika semanten nedhi ameper mobal babaling kanepson. Parandering mangke kaya wis wrata sarandunging hanggo kamurkaning Sang Puntadewa duka yasinipe tanana ingkang pinindeng kejawen mung kayiwangan Suralaya. Eling-eling Sang Puntadewa nadyan wujud nalindring mboten nate duka parandene lamun wis mengku duka mbebayani mekar sayane sak gunung, telung gunung, pitung gunung ngebai jagat. Bujleng bujleng iblis lanat podo cek-cekan Drupadi garwaku wong ayu ora Drupadi lah kok landep dengkul pamikirku yen ora mbok elingake tangeh lamun aku bakal krasa yen to adiku bakal manjing ana ing juranging kasangsaran wong ayu yen kaya ngene iki kahanane tegese sing ora arek kabagyaning Puntadewa ming para dewa Drupadi kene kowe tak untal kowe sariya sariya ning wadukku Dewa-dewa ora gelem balekake adiku papat cacahe. Wah. Wah. Apa kelakon kayangan dadekke sungsang bawana bali. Bathara Guru nrada kabeh wae ora balekake adiku. Oh, ladal kekirik Suralaya. Ah!
putra lamun kawekasan. Ya kau wisanggeni moyo, wisanggeni moyo Wisnu Pratinto. Wisanggeni moyo Wisnu Pratinto. Dimas, piye Kang? Sawetara ngene pun Kakang lan Siadi. Tunggu negara Ngamarta. Ujaring para nayaka lan punggawa yen to pundhen Pandhawa mapan ana ing sanggar pelanggatan. Heeh, pancen aku wis mbuktekke. Aku wis nakoni pirang-pirang punggawa lan nayaka, malah aku nakoni para abdi, abdi kraton negara Ngamarta. Matur kelawan aku yen to Pandhawa mapan ana ing sanggar pelanggatan. Mbuh, wigatine apa? Ning mekasing para Pandhawa ngendikane karo pundhen Pandhawa ora ana ing dikeparengake nyaket nadyan kabeh para nayaka punggawa munggahing para putra ora dikeparengake cedhak marang sanggar pelanggatan. Kira-kira apa sing dinitake dening pundhen Pandhawa Dimas yen pancen Siadi Dimas Untosena ngerti? Nek aku ngerti wae aku wis tak matur karo Kakang Garwaca, Kakang Ngonturjo. Ning ora usah dadak kuwatir, Kang. Pepunden Pandhawa kuwi duwe karep, duwe sedya, mesti ora bakal tumindak sing ora prayoga. Awak dhewe minangka dadi anak, memuji wae ngersaning Gusti, muga-muga bakal dadi penjangkaning Pepunden Pandhawa bisa kasembadan. Mbuh, panjangka apa aku ora ngerti. Iya, Dimas. Ding sing luwih wigati ngene, Kang. Gandeng adhe ora entuk dawuh. Minangka dadi nom-nomaning praja, minangka dadi cagak tuwaing negara Ngamarta, awak dhewe kudu njaga kana negara Ngamarta. Mbok menawa ana telik Mangindrajala dom sumur ping banyu luweh-luweh ana ing kemarajal saka selo-selaning garu. Mengko ndak ora prayoga kedadeane Kang, nek nganti negara Ngamarta ketelusupan wujuding satru ingkang bakal gawe geger negara Ngamarta. Iya Dimas. Ing tan samar pamoring sukma sinukmaya sinukmaya winayu ing asepi lindu kaya Kang. Kowe krasa ora Kang? Krasa. Engko gek lindu ora Dimas. Ana apa ilaku dadi bumine obah? Ana apa Kang, aku dhewe ora ngerti lho. Saya banter malah saya cedhak Dimas. Kira nek lindu jebul lho lah kok dadi ana buta gedene ora umum iki saka ngendi Kang? Aku dhewe ora ngerti. Weh kok sajak nyubriani dinteni kene Kang, mbok menawa arep merpeki karo awake dhewe Kang. Lange pirang sapi ya iki. Lha kok dadi kaya ngene gedene? Bujleng bujleng iblis lanat padha jek-jekan. Ana nom-noman sapa kowe ngaku jenengmu Antasena? Weh lah buta ning madeg dukun saja iki. Kok iso ngerti karo aku? Aku Antasena sing mburi sapa Gatotkaca? Sing mburi meneh kowe sapa? Wong gak nganggo sijik jenengmu sapa? Ngaku Antarja. Kowe anake Werkudara to? Dimas sapa kok ngerti arah awake dhewe? Mbuh. Aku ora ngerti yo.
nengok metune Suwanegara Ngamarta. Sajake pancen mbok menawa pemundhanku Pandhawa mesti dipulosoro karo buta iki, Kang. Diwas, minggiro. Kuwi arep ngopo? Buta iki arep tak potol sirahe. Tanganmu cukup apa? Tanganmu ki motol sirah biasa, ora sirah semono gedene kuwi. Ning aku ora wedi karo buta kuwi pancen gendak sikara pemundhan Pandhawa. Ora wedi sampean kalah. Aku ora bakal kalah. Aku gak aku kalah yen wis tekaning pati. Cobanen Narto coba. Dimas ora mbilani pemundhan Pandhawa. Lah wong rung cetha pemundhan Pandhawa dipangan apa ora kok kon mbilani. Aku tak tengok kene wae. Kok malah jejer buta. Ora apa-apa wae mung jejer wae kok. Jejerkin kelonge apa aku tak takon ora ana kelonge apa-apa. Buta wis apa ngendi? Aku saka Sanggar Pelanggatan. Wolah dalah suwe nggonku ora mangan daging menungso, mangan menungso limo cacahe warek rasane atiku. Cetha kowe ingkang gawe jintrakaning pepundhen Pandhawa. Aku anak Pandhawa ora trimo. Kowe arep ngopo? Iki merganing patimu. Ayo naren jajal karo aku ya. Kantor jurun jajal ora. Arep perang karo buta iki. Dimas Gatutkaca wae kalah apa meneh aku. Ah wis rumangsani ngono ki malah apik. Dimas arep perang ora. Walah ya ini kok perang aneh-aneh ora. Ambo ya wis kaya. Pepundhen Pandhawa dipangan karo buta iki. Sing kandha sapa? Sing kandha butane. Iki rak meng ngapusi. Ngapusi piye? Kakang Gaca lenggah. Buta, iya. Aku nyuwun ke ngapura Kakang Gatutkaca. Yo. Ayo, tengok. Lunggu. Yo. Boso. Inggi. Ora malah ngerik, Kang. Gombane kowe ditapuk, dadi papat sirahmu. Iya, Dimas. Dimas iki sapa? Lah kok dadi karo aku kok. Sajai kaya wis tepung. Kowe tak kandhani ya. Iki iki le dadi buta ya rung suwe. Mula salah slagane isih wagu. Ya buta apa dudu ki isih wagu. Mula sok ngematke. Ana buta ki dimatke le dadi buta ki wis suwe apa durung ngono ki dimatke ora waton sak penakmu dhewe. Kole dadi buta durung suwe ki. Tak omongi. Lho apa iya? Sopo Dimas? Sopo? Ngandani kok kleru. Mula kok aku ngandani kudune sing tak kandani iki bolong iki kok nyocok. Pakde ngopo, Dik? Walah dalah. Honto sino ngerti karo aku ngerti. Perkara iki kowe ora abdasan dadak perlu ngerti. Iki perkarane wong tuwa. Wong atuhamu digawa ning Suralaya bakal pinatrapan pidendan saka Sang Hyang Jagat Girinata. Mula aku nganti dadi kaya ngene ming jaluk Bathara Guru mbalekke dulurku papat. Ora mbalekke kayangan tak gawe sungsang bawana balik. Aku nderek di aja. Kowe aja melu. Kowe mapan ana negara Ngamarta, tunggunan Ngamarta aja nganti dirusak marang wong sing ora seneng. Perkara iki tak rampungke dhewe. Wo kula nderek paduka wa Prabu, aja Gatutkaca. Wo kula nderek Ngamarta tak titipke Antasena, Gatutkaca, Antarja.
Aja nganti dijeki dening sapa wae kundure Pakde besok kapan yen wis rampung perkarane aku bakal kundur. Dewa-dewa ora mbaleke dulurku babat. Wah, unta kayangan Suralaya. Aku kok gumun Dimas, gumun ngopo? Siwa Dharma Kusuma jebul yen duka medeni. Ayo ngono kae. Mula aja sok ngembi karo wong menengan. Aja sok ngilani karo wong sing ora sugih omong, ora tau obah, ora tau ngopo-ngopo ming meneng. Wene kadang lunet nesu wae. Nyemelangi kaya Pakde. Pakde ngamarta kene nek nesu kaya ngono kae. Monggo dheweke iki ora tau duka, ora tau lara ati, ora tau piye-piye. Ini kecocok rasane, wah, itu, iya. Aku ki ya ngono. Aku nek nesui, wah, sok gede. Apa iya? Ini ora medeni ngono kae. Beringose ya medeni. Dimas untuk seneng omong seneng ari sembrono kang, diweling karo Pakde Dharma Kusuma kon Joko Negara Ngamarta, iya. Dan ngono ayo, aku tak ngerundani sukun diri kantoro, aku tak ngerundani sukun jurun bumi, aku tak ngerundani sukun daratan. Yen ono dom sumruping banyu, sing hati-hati yo kang. Iya Dimas, wis yo. Mongko dak dikira orang nganggo limbukan. Iya. Ki awak dhewe ngerundo se, terus engko men do limbukan. Iya Dimas, iya. Mergo iki sing dintenteni yo ming kuwi. Iya. Ya kadang kalau rambing kuwi, neng separuh luweh ngenteni kuwi ngono es rampung limbuan terus resik kaya. Aku sih ngancani mengkirik mburi kelirik aku gagu kuwi. Iya Dimas, iya Kang yo, ayo tak dereke, iya Kang yo, Kakang Torjo, iya Dimas ayo tak dereke. Thank you.
matur sembah nuwun tanpa pepindhan. Iya. Oh. Lagi iki lho ana wayang kok dileboni patroli. Ha iya. Goleke dalan bintang tamu kok ya malah ya. Bintang tamune iki nek ora digoleke dalan malah dirayah wong ning dalan. Nah iya nek ora dijagani ya pancen ya iso kedadian kaya ngono. Iya. Iki awak dhewe tinimbalan sowan ana ing ngemplakno. Ya. Ora kok kenteng ning jarine Pak Duko mau ngemplak. Ya. Aujupe ora lek coba mung panjenengane Mas utawa Bapak Wahyono. Ya, sak keluarga ingkang kepengin dadi putra ingkang bisa mbangun miturut kalawan wong tuwa, ingkang kepengin dadi putra ingkang bisa njunjung derajating wong tuwa, mikul dhuwur mendem jero karo wong tuwa. Ya. Kok iso kaya ngono? Iya, mergo panjenengane ya kuwi paring tontonan kagem para warga masyarakat, paring ya kuwi dedono rasa kagem para warga masyarakat ngepasi sewu dinane panjenenganipun Ibu Pariem Marga Utama. Oh iya. Uga dasa warsa panjenenganipun Bapak Marga Utama ingkang wis mapan ana ing alam pamancet manjing ing tempat suci mapan ana ing kasuwargan. No. Iya. Bengi iki adhe sowan ana ing ngemplak kembang nanggulan Kulon Progo. Oh iya. Panjenengane Pak Wahyono kuwi bakul utawa buka rumah makan khusus sate kambing. Oh iya. Nurun karo panjenengane Bapak Marga Utama sing bebodro ana ing ngemplak ana ing kembang kene nanggulan Kulon Progo wiwit taun 1910 Bapak Marga Utama iki kondang minangka dadi penjual sate sing sate pikulan bebasan munggah gunung sami galuh kono pendak-pendak sadeyan ya kuwi sate kambing wondene ingkang ngetutake putrane ingkang Pambayun ya kuwi Mas Wahyono utawa Bapak Wahyono. Oh ngono ya Mak. Iya. Mula bapake jualan sate putrane ya jualan sate nganti saiki ya kondang no. Iya ngono ya Mak. Iya. Kok iso tok arani kondang iso tok arani sukses. Dodol sate nek ora sukses kok wani nanggap wayang iki ora bakal sukses no. Iya. Ngono ya Mak. Iya, betek-beteke pengen nyuwarga karo piyai sepuh. Oh, lah kok dadi ana tetembungan nyewu kok dadak nanggap wayang. Lah iki iki janjane turun-temurun tradisi sing wis dilakoni para bapak-bapak utamane para seniman-seniwati. Oh, ngono ya. Iya. Dadi srana nglumpukke piyai akeh ngene iki ora kok mung khusus mrisani wayang ning disuwun ora ketang seklimah rong klimah doanipun supados panjenenganipun Bapak Marga Utama lan Ibu Pariem Marga Utama sak mangke sageta dipun apunten sedaya kalepatanipun lan dipun papanaken wonten ing swarga Nur Kastubo. Amin. Sing dijaluk ya pancen kuwi. Iya. Mula putra sing dikewajiban ya kuwi nglumpukke para warga masyarakat. Ngono ya Mak. Iya. Apa ora cukup talil utawa genduren? Lho, ngono iki gumantung kekuatan kok, no. Nek kekuatane cukup talil genduren ya ora apa-apa. Ewolde nek kepengin nyeneng-nyenengke piyai akeh ditanggapke wayang ya apik ya becik luwe-luwe. Panjenengane Bapak Marga Utama mbiyen kejaba dodolan sate ning ya tresna karo wayang, tresna seni lan budaya. Apa-apa iki sing wis ora ana iki nek upama putrane iso ngaturake katresnane sing wis ora ana kuwi sing ning swarga kana seneng banget. Duh, anakku ya seneng wayang, biyen aku ya seneng wayang, ora ilang li tak jak manggul. Apa mikul sate ngalor ngidul dodolan ning nggon wayang, dodolan ning nggon ketoprak, anakku saiki iso dodol sate tur ya seni seneng karo seni lan budaya. Ngono kuwi. Oh iya. Ngono ya Mak. Iya. Ning apa ora? Piye iki? Kon bubar? Ora kok. Kon bubar sing ngarep ki ora kersa lingguh. Nah, gandeng Mas Bapak Wahyono kuwi ngaturake pergelaran iki kagem piyai akeh.
Mula ya kudu seimbang sak traju ingkang ajeng ya kadhawuhan sepados kasuwun sepados lenggah sepados ingkang wonten wingking ketingal. Oh ngono ya Mak. Iya monggo. Ngono ya iya. Kingko aja kuwatir, kingko bakal kabeh penonton iki wis dibelehke wedhus. Belehke wedhus no. Iya. Aku malah bengi iki senenge ra jamak-jamak. Ora sida dipapan kene ning terminal, dipapan kene ning kebon kaya ngene no. Iya, jarine Pak Wayono terminal ora bakal nyakup penontone. Lah iya. Malah kebon ini malah gayeng kono. Aku malah duwe kanca sewengi nutung kono sing tetep ngeguyu. Apa? Kirik mburi kelir iki. Ya ora apa-apa. Ya wis ben ora apa-apa. Nganggri lagi Yayi Prabu. Ya malah nyeni. Nyeni apa ya? Marai bludrek kuwi kok. Ya ngono ya. Iya. Mula bengi iki ngaturake panuwun ingkang tanpa pepindhan. Ya. Penyari Bapak Wayono wis kasembadan no. Ya. Bakal utawa ngaturake pasugatan ing dina sewu dina ibuke lan dosa warsa penyaripun Bapak Marga Utama. Ya pancen ya bener ngono. Heeh. Ayo diaturake apa seneng-seneng suka-suka parisuka. Lah iya iki penonton nganti papane ora muat kaya ngene iki no. Ya luar biasa ya Mak. Iya ya pancen ora ming awake dhewe tok. Merga penonton semene akeh iki eneng sing rawuh pancen mligi kepengin merisani wayang ana. Ana sing rawuh kepengin merisani bintang tamu ana. Ana sing rawuh kepengin ngrungokke tembang-tembang dolanan sing dilagokke sinden-sinden ana. Ya ana sing rawuh ming melu-melu kancane yo mbangane nang omah nganggur. Kuwi ya ana. Dadi pirang-pirang ya Mak. Pirang-pirang aja tok anggap penonton semene iki terus ndelok wayang kabeh ora. Ya. Ning awak dhewe mbudidaya supaya penonton semene iki tresna karo wayang. Ya. Piye carane nggone mbudidaya? Piye carane tresna karo kagunan seni budayane awake dhewe ingkang adiluhung iki no? Ya. Sesuk tanggal 7 November kuwi wis disahke dening menyang Bapak Presiden Jokowi minangka Hari Wayang Nasional ya Hari Wayang Dunia. Oh iya ya Mak, iya. Wis disahke dening menyang Bapak Presiden. Oh ngono. Heeh. Mula awake dhewe kudu ngajeni iki wis diakoni ning Indonesia wis diakui ning dunia. Ya pancen bener ngono. Iya. Ya ming awake dhewe sesuk mbudidaya supaya banci iki diakoni UNESCO. Ora bakal iso. Senengane. Men supaya mendilo. Ya. Klintong-klintong no maandong ngabel klingklong monggo Mbak. Raya-raya saeka saka pripun lho Mak Cange. Wis ora sok dingkluk-dingkluk ngono kuwi. Kaya padha lanange kok ora. Rumahsaku kok tukang rias saya pinter-pinter ta, Mak. Lho pinter pripun to? Tukang rias ki iso gawe kulit trepes iso mlembung. Iya. Mboten namung panjenengan, kula sing mbakyune bendina amor. Nek wong dandani suwe rak nggon make up wajah utawa sanggulan paling ora sak jam rong jam. Lah suwe kok mbambar dodo men ana kalene men sajak wutah-wutah. Maksudmu apa? Wong piyai kakung ya mudeng nek kowe iki asine iki ya kopo. Kowe iki ya ora terus kaya. Ya maksudnya ya maksudmu apa? Nek nek aduwe dandan putri ana sing seneng ana sing ora lho dadak tok entok-entok ngono. Ya jenenge nyari roh busana iki ben endah nek disawang. Ya nek bukti ra apa-apa nang berdaging kelek diklumpuhke kowe kok lemu. Aku kok lemu tamu to mutam. Nanti aku lek jawab lek ku jawab karo netizen iki bingung lho. Netizen. Netizen. Nganti kan tak bingung lho Mbak Limbo. Anu katanya anu Mbak Mimin sama Mbak April itu laki-laki dandan perempuan kok Mbak April itu suntik implan-implan gitu loh. Ki implan apa-apa iki jane implan apa Bagor brand. Bagor brand piye lho
Iki carane ben iso ngene. Kowe tuku kresek Indomaret, isen ana wedhi didekek ngisor terus disuk ngene lho. Rais utah-utah kaya tenan. Gila aku nyawange malah kudune nyawang ngono resep malah umur. Nek sing asli iki malah ditutupi ya nek Mbak Tati ngono mesti rada diunggahke klambine. Kowe kok malah tok pletrek-pletrek ngene maksude apa? Rumangsa ku. Ana kebaya kok etuke simbar. Kok simbar piye to? Aksesoris kok iki kok simbar. Nggih. Menika sowan Pak Wahyono. Injing Pak Sembahnuwun. Pak Wahyono sembah nuwun. Mengeti sewu dintenipun Ibu Pariem Marga Utama lan Dasa Warsa tak Bapa Marga Utama. Nggih. Dherek donga mugi-mugi Simbah Pariem Marga Utama miwah Mbah Kakung Mbah Marga Utama pikantuk swarganipun Gusti ingkang Maha Agung lan putra wayah sedanipun saged terusaken perjuanganipun tiyang sepuh kekalih. Ning jane niki mungsuhan lho karo sampean. Lah kok mungsuhan ta, Bu? Mas Mbak Suki, Mbak Mimin. Yo. Mungsuhan. Kok mungsuhan? Lah Mbak Mimin ki memelihara wedhus kene dodol sate wedhus. Dadi dhek arep mangan iwak iki. Mesake. Mboten kudune nek pengen wedhuse laris enten pembeli itu malah seneng malah bingung. Okay. Ya sesuk kowe setor wedhus rene ae ta Le? Ya ora wedhusku beda kok antik kok. Kok antik piye to? Wedhusku tak kabeh-kabeh kok, Mbak. Injih mugi-mugi putra wayah saged terusaken perjuanganipun lan nyatanipun yo murakapi kanggo sapa wae kados prastawa dalu menika dana rasa nyenengake sedulur tangga teparu lan kadang pamitran mugi-mugi saged tinulat tumrap tangga-tangga lan sederek sanesipun. Amin. Kok sing mbok andharake tiga amaliah anak Adam kae piye Le? Tiga amaliah anak Adam yang tidak akan terputus meskipun beliau sudah tidak ada di dunia ini. Siji ilmu sing manfaat. Ilmu sing manfaat. Ilmu sing manfaat kuwi nek isih dinggo bakare juga menjadi amal beliau. Nomor loro amal jariah iki amal sing tepat. Orang amal ngekek ibu juni uang itu ora tepat. Tapi gue rondo-rondo, fakir miskin, banci terlantar. Tapi ya termasuk. Termasuk lah. Nek ngante aku, balik neng jalan tetek meneh Pak Wahyono malah dosa loh. Lah ngante mergorang upeni lah. Di siji mau apa? Ilmu manfaat. Nomor loro amal jariah. Nomor telu putra kang bekti kang ndongaake wong tua kekalih. Satemah wong tua itu swarganing Gusti ingkang akarya jagat. Iya, sakmenika putra-putri garek nemu perjuangan Mbah Margo riyen direwangi mikul. Mikul. Ider sate iki direwangi mikul. Lah iya, panas perih 1960 Pak Margo Utama niku wis ngejak putrane Pak Wahyono niku dodol sate munggah sami galuh. Mriko. Iya. Wis luar biasa. Dadi le prihatin nggih, tapa brata prihatin. Wong tuwa ngaten-ngaten menika janjane ora anggo prihatine awake dhewe ning napake anak putu. Nggih. Mentinulat ngaten nggih. Sing nemu ben somben anak putune. Iki lho perjuangane wong tuamu, prihatine wong tuamu lho. Nek rung bar jam 1 jam 2 rung sare. Malah kadang kala jam 3 tangi mergo sepertiga malam terakhir menika dongane menika ijabah. Nek rada gelan anu ra nyak nyandak niki. Alah, dalu mburi omah Maido. Napa? Kae rungok kuku. Sik, ora kok kuwi. Lah pripun? Ora iki mau kan mau meneng lho. Aku jujur iki meneng lho. Lah begitu ana banci loro munggah kok jegang jogo. Nyun sewu lah padake adek iki balung tok ngono apa piye kok banget-banget lho penyanyi menika. Wong padha-padha kok gandane beda nek piye kakung karo wong wedok kira ya mboten benten. Oh nggih. Penontone ampun nyarungkus lho panjenengan ampun godho kula lho iki tak lelem-lelem lho. Ora arep godho aku. Iki pirang-pirang dina ketemu terus lho ampun ngeri duhatine wong wedok lho. Wis. Ngantek ngrembug Sukina tak kuampet. Ora, ora iki pancen tak lilihke sik men ra apa-apa. Sok tanggal 1 yo ketemu. Bola-bali ketemu pancen tak jaga sik kok men kono ra duga men wayangane apik. Biasane wong lanang gegodho wong wedok ora terus pikirane neng ndi-ndi. Iki pancen ora tak godho sik. Harta tahta wanita kuwi godaan ngalam dunya sing paling abuh arep. Nek wanita kok kala menjinge munggah midun aku. Ora kudu aku. Digodho harta Pak Sena nyatane diparingi rezeki sing luar biasa ora kengguh ning malah manfaat go banyak orang. Iya, wis terbukti, heeh ta. Digodho
paribasan kepopuleran beliau ya wis luar biasa. Hmm. Ora sombong, ora takabur, malah tinulat dening dalang-dalang muda sanesipun sing nulat kridane Pak Sino Nugroho. Lah sing godho wanita iki ra aku rung terbukti. Lah iki kok kegodho apa ora ya? Aku ra ngerti, nyatane karo aku ya kaya ngono kuwi ngerti dhewe. Kaya ngono ki piye cethakno lho kowe ra sembrono lho. Jane ra tak bahas lho. Mula harta tahta wanita cetha to. Kepopuleran sudah tahta seorang dalang nek ditampa semua lapisan masyarakat. Hmm. Ya sabete, ya wicarane, sanggite, ya wis ditampa hebat. Kekayaan ya ora kurang-kurang, Gusti Allah paring lumeber. Ning nggon wong wedok iki wong lanang sok ora kuat. Iman kuat imine kuwi lho sing ora kuat. Lho nek wong anu ya mesti ngono. Lah iki masih perlu ditatar lagi, dibuktikan ke publik lho. Nek perkara imin ki serahno aku. Tak tekake engko. Kok jeneng anekak wae. Iya. Nggih, matur sembah. Menika kata nawala Mbak Mimi. Nggih. Nggih. Menika malah wonten titipan kala sonten wau. Menika wonten putranipun Bu Mbak Anumbah Margo Utomo ikut mongko tiga Ibu Paulina nggih. Ibu Paulina Suparmi. Nggih. Menika badhe nyekar sesideman. Oh, menika beliau sampun keparang pinarak. Nggih, monggo. Oh, nggih, monggo Bu Paulina. Ibu Paulina. Menika putra ingkang nomor tiga nggih. Nggih. Atos-atos. Monggo Bu. Nggih. Ya, yeah. Paulina. Mbok ditulungi ta, Lek? Aku wedi kok nek ditongseng aku. Wedi. Ning aku carane aku ki pomo dinggo anu lho, nggo kurban ngono wis masuk. Lah kok masuk? Kurban kan syaratnya siji poel. Poel. Lah kan poel wis tuwa. Cukup umur. Dagingnya ya lho, dagingnya. Ya rada isi. Ning ana sing kurang siji, ra kudu sehat. Apa? Lah aku sangler rok. Gilani Suki Mega. Keceplosan. Aduh mas, tolong diedit ya malah. Eh, ngomong itu. Kena Pak Wakil Bupati. Bapak nyon sewu, bapak keterucut nyon sewu. Ya Allah, kelambene suki me, ya Allah. Ya Allah, nyon sewu bapak jani aku, ya Allah. Ya Allah. Nyon sewu, ibu aku. Nyota ijoli. Bebas. Oh iya, kena. Kang Astomik. Oke. Okay. Iya, dipun Pak Maringi. Moga Ibu Sausimik. Paulina. Moga. Sugeng dalu. Nje sugeng dalu. Nje sugeng dalu. Es genep lur. Badhe ngaturaken sesideman nggih. Nggih. Kapurwakan bawa. Nggih. Monggo. Oh nggih, kawiwitan monggo Bu. Wiwitane. Oh, bekas sinden punya mbiyen. Kak suara aku rasa kaya ibu ya lho. Nah iya sing ibu dudu pure seniman wis wantene kaya ngene lah kowe kek dhisik anggere nyuara kok kambon suara wedhus le le. Jarikan kok katoke jero kolor. Masa wong wedok kok mereke Gitimen iki kok ya. Kang Mas tumbaske Mas. Apa? Nggih niki underwear. Tumbaske mori. Kang Mas. Monggo Ibu. Suwen menyang kutho. Bentara teruskan. Bentara teruskan. Yung yung selendang kuning kang dati uke dicutik barang wong nganggo drijine kono ya ora apa-apa kok dadak dicutik lho. Cara yo njelehi. Kathoke kolor ketok kae to. Mula ditukokke wong wedoke diragati, wong wedok ora diragati kok kon ayu. Ndi bojoe diragati nek pengen ayu ki.
Awang pupurmu iki dipupure ora templek kok. Lo tak kon nyemen raine iki. Lo nek gerb bedak biasa megah kok bedak Doris kulon kok. Ada bedak Doris iki. Bedak apa guys ini? Bedak Doris iki bedak kirek kok. Kok. Suara kurang permana nanging wasis ngongro angungro marang bendoro angungro marang bendoro bring jas picer nginjang ake alis mangga terus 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 no sesi di alon-alon Bu Paulina. Ingkang sareh, Bu. Mboten sak susu. Kowe iki temu wae to men Sukimen. Kowe iki meden-medeni ya. Malah meden-medeni. Rumah sekolah menika melatih kesabaran menika kula lho. Iki benakno katok kolormu iki benakno. Benake. Hah? Benake. Dugang po. Masa apa sinden kondang kok katok kolore tulisane enek SMP 1 Negeri Karang Nongko. Ya men to dhewe kok wong prihatin. Ya jane aku tuku apa-apa ki ya iso panjen kulino prihatin. Aku wong wedok sing setiti kok atok training. Ya men ra apa-apa setiti sing penting aku lek ra apa-apa sing penting anak turun kusuk ben nemu kabegjan kamulyan kok panjenipun bapa marga ngono ku. Anak turun. Kapan kuwi? Ya iki wis papat ya tinggal nunggu 5 sasi ngkas Gus. Papat karo sapa e? Antil kowe. Aku rasa kudu maksa men ngaku dhewe kok nek lotrene jane Sena. sembrono lho kowe. Kowe iki wong apa? Kula berdasarkan lotren lho, kan kadang lotren to lah. Lera penake nek nganggo lotre iki mau lho. Lah, lah kula diselenggarake kok. Mula sing prihatin sing gedhe men ra entuk nggon elek-elek terus. Monggo Ibu. Monggo Bu. Liwat kincang ing alis.
jodoh. Ya, matur sembanuwun Bu Paulina. Ibu Paulina. Ya, sing ora piyai seni seneng nang budaya, seneng nang seni. Apa meneh dhewe sing cetha-cetha wong seni kok kadang kala malah ora tresna budaya, rakyat digeguyu. Nggih. Sembah nuwun Ibu, sampun kepareng nyekar sesideman. Sembah nuwun Ibu Paulina. Nggih. Maksudmu napa? Kuwi arep yo ambung Ibu, yo ora muhrim. Bu iki bingung. Napa? Arep ngambung kok lanang ngono. Nggih. Oh, nggih kula. Matur sembah nuwun. Alah. Ibu. Ibu, niku lanang lho, Bu. Oh, mboten napa-napa. Ora tak dusi telung dina, telung bengi, Bu. Wah, Sukimin menang banyak. Wah. Mula kaya aku iso manjing ajur-ajer. Kok iso cerak wong lanang, ya ora apa-apa, jenis kalimine lanang. Cerak wong wedok ya ora apa-apa, nyatane dandan wedok dadi fleksibel. Dadi nek Pak Seno pengen piye? Ya ora apa-apa, tak selenggarake. Pengen babakan ngon seni lho. Nek perkara liyane kuwi engko intern. Aku pancen biyen wis ket biyen ngampet pengen. Pengen apa, Pak? Pengen dupak. Pancen wong lanang kuwi nodi sepira tresnane wong wedok kuwi ora kudu dialembono terus. Terus? Kadang kala disaruwe, kadang kala disengeni. Disengeni kuwi ora kok ateges ora tresno karo pasangane, ning dibenerke mbok mono babab sing ora orang prayoga. Lho, nek aku ngono kuwi kok jikok positife kok nek aku ora kok terus disengeni wong lanang purik. Disengeni wong lanang purik cerita karo tangga-tanggane jenenge wong lanang asor ning karepe tangga-tangga. Eh, lha kuwi nek karo wong lanang disengeni ora? Aku ya kalau kok disengeni sok kadang disayang, sok kadang dikerasi, aku nek ora keras ora krasa kok. Anune iki lho maksudnya dikerasi omongane iki lho soalnya sudah rungi lho nduk aku. Duh. Sukimin malam ini kok horor sekali. Mas Rok kok sudah rungu nek ora keras ora krungu. Soalnya Sukimin malam ini horor karena anu dekat anjing. Aku kagu ya. Kalian dipun waos nawaranipun nggih Pak Apri Bang. Saking Camat Nanggulan. Oh iya, nyuwun panjurung pandonga mugi-mugi masyarakat Kecamatan Nanggulan tasih pinanggih rahayu lan kalujengan. Amin. Sekaripun derek bucange. Oh nggih, matur nuwun. Nanggulan iki luar biasa lho, iki wonge ora wong Jawa asli. Lajeng lho iki asline saka Batak Nanggulan. Nanggulan ya Nanggulan benten lho. Basane kono Nanggulan. Kang Mas meniko ndagel lho. Ah, Kang Mas cokol apa? Wah, buanting ambiar. Iya. Nyuwun tetembangan langgam kadung tresna ingkang nyekar Mbak Hana Pertiwi. Sawer sampun transfer. Oh nggih. Mbak Hana Pertiwi iki biasane ayo wis mulai tak upload nang YouTube wis mulai oke sing do kepengin nyuwun Mbak Hana Pertiwi. Katur Mbak Yu Cange menika saking dalang cilik Arfian saking Sanggar Seni Bodronoyo. Nggih. Matur nuwun Dik Arfian mugi-mugi ngrembaka pinter sesuk iso nyanu neruske para senior-senior. Ya, matur sembah. Ngatos-atos mengke nek nyun sewu mboten kiyatos ngeblak mriki nyun sewu dados dipun mboten tumpuannya tidak di wonten bambu nggih mboten nggih. Sanggar Seni Bodronoyo watu murah. Nyuwun gending ulur kambang lan kagem tondo tresno menika wonten tigan kangge Mbak Yulimbu. Semanten saking kawula salam budaya lestari budayaku Mas Arfian Atmajape. Ya, wah. Ana ndok. Niku napa ta riku niku lho. Angsal tigan. Pundi simbolisipun pundi? Oh, menika kan. Ayo, disimbolis. Nyun sewu. Siji wae ku pecah. Nah, menika matur sembah nuwun. Iki ndok bebek apa ndok kasin to, Lek? Ndok wong. Yo ndok kena ndok bebek dadak tekon kowe nyawango. Cetho iki dok bebek. Lah iki bener omongane Apri. Lah cetho iki, lah nggih cetho iki dok bebek dadak. Iki lambene Sukimin elek tenan. Lah cetho dok bebek kok dadak tekon lah padake kula iki wong lamur apa pripun? Sesuk iki cetho dok bebek. Sembrono lho kowe dok wong kok digawa tekan nang. Dok sing diternak wong. Kan ana sing anu kewan berkeliaran iki lho. Lah dadi kan lho iki diternak karo menungsa, dadi dibudidayakan. Ora nyandak kowe akimu jongkok.
endok yang dibudidayakan manusia kan ono hewan liar terus endok sak gon-gon nek nang sawah kae ngentit lho kae kae hewan liar lho nang sawah kan ngentit nek nang kae dibudidayakan dadi pangane uku dipersudi kewane aja nganti stres nek wayah brodol ya dadi bebek wayah kawin kudu ngerti bebek agek brodol ya ngerti kuwi nek ora produktif didol dadi bebek pedaging ora nyandak kowe akimu jongkok marketing muramu bengok kowe saiki dene nek ngarani akiku jongkok bebakan dok ya endok ndok apa sing paling enak ndok apa sing paling enak anu ndok ndok kakun du anu ndok apa ndok asin du lah apa ndok dikukur apa piye piye iki bang banci loro iki cangkeme elek kabeh bengi iya nek ya bener ding napa meneh esuk-esuk orang sampean ki mau let sedelo tak pikir bener wah lho nek esuk kae wah lah saiki tak bedheki ngapa ndok bosok 10 heeh dicikuk papat gari piro gare 6 no salah eh lah piro gari guang bintang tamune Pak Sen kok ngopen ndok bosok gari guang ya sesuk tak eh saiki kowe calon tak bedheki masalah ndok ndok rupite dhisik endi anu cetok dhisik pitik lagi ngendok nah, bocah wingi sore bocah tekan pitik sik lagi ngendok ndok niku ora asale saking pitik ndok pitik dhisik endi dhisik pitik dhisik pitik pitik saka apa ndok ah lha piye lek anu dhisik dhisik pitik pitik saka apa lenotok ndok nah berarti salah lha ingkang leres dhisik ndok oh lah ndok saking pundi saka pasar Bro mesti lo. Napi. Aku ndak saru meneh gah, aku gah, aku dipancing aku ndak saru gah, gah gah. Aku wis bola-bali aku matur. Mimin dan Apri meskipun laki-laki kesengnya perempuan, iya. Saya selalu stay dengan guyonan yang elegan sing aja grobo, aja saru. Nek anger wong ngomong ki rak ben ora dadekke penasaran penonton ki rak ya kudu lit. Lejanah ngono lho. Kok ndoko pasar kok ora mesti ki ndok le piye kuwi? Ana sing ra kok pasar. Ana sing ning kali barang. Oh, Min, Min. Dipun waos. Monggo Kang Mas dipun waos. Kula waosaken Kang Mas. Ora usah tak watani dhewe. Kersanipun panjenengan pakaryanipun ragi suci. Moh, wis usah. Kula ngendeng-endeng kene. Ah, ora iso. Kula mboten ajeng nyuwun lagu, namung badhe nderek muji mugi-mugi bucange para sinden sedaya kru warga laras. Tim channel Dalang Sino lan PWKS Live tansah pinaringan kesehatan. Amin. Pinaringan yuswa ingkang panjang lan tansah ginanjaring kesarasan. Amin. Amin. Derek memuji mugi-mugi kula dalasan kanca-kanca saking komunitas relawan Ronggol Renggolawe anggenipun ngemban tugas cipta kondisi lalin gelar wayang kulit lalu dalu menika saged lumampah kanthi lancar. Ingkang pungkasan derek kintun salam kagem Mbak Apri kali nyuwun tulung dipun jiwitke. Wah. Wow. Yeah. Kalian Mbak Mimin tulung digecekke. Nyun sewu kula, nyun sewu kula waos ndak darani aku. Aku darani gawe-gawe ra gelem. Oh sing aku ndak darani wong iki aja nganti ngisor dhewe. Mbak Apri tulung dijiwitke. Mbak Mimun, Mbak Mimun. Kose Mbak ayo nek ki tenan. Ingkang pungkasan derek kintun salam kagem Mbak Apri kalih nyuwun tulung dipun jiwitke. Lah dijiwitke sik. Lah wis soal iki amanah lho dijiwit. Kowe Pak Seno no dijiwitke. Lho lah apa-apa lho niku amanah lho penyat dosa lho. Mbak Apri tulung dijiwitke saking kula Sekjen Ronggolawe Bang Kuat lho jenengan dosa lho wis macake nek ngantek iki amanah dijiwitke ayo rono nyaket. Jiwit, Pak. Ameng dijiwitke kaya bebek. Ayo dipakan prakteke saiki amanah kok jiwitke tondo tresna kok. Iya iya jiwit. Wong kae iki nek aku jiwit kowe iki kae iki asine lara ati. Mboten menika papan pamundutan kok menika penggemar kok. Aku lho Pak Sen. Ya. Mboten dados menapa. Pak Sen. Boleh Pak. Kaya wong gatelen, Mbak. Tenan. Mboten lah. Lah iki mau ditutuk e. Kang Mas durung permono nipun maos ingkang pungkasan. Sing ngisor piye? Mbak Apri tulung dijiwipke, monggo Mbak Mimun, Mimin kasuwun dipun ruket. Dirangkul. Ra yo mau dipraktekke to. Aku nek kon pring dilincipi, lho. Iya, iya. Mbak.
Mbak Mimin dipun rungkit. Menika amanah saking Bang Kuat, saking Sekjen Ronggo Lawuh. Iki dudu Mimin. Niki sanes Mimin sing panyunan ndak darane aku wong wedok geleman. Niki pamundutan fans panjenengan, ateges panjenenganku. Iki melu nyengkuyung pagelaran panjenengan mok mung kon krangkole kok njenengan menyakiti banyak orang lho niki. Lho. Nyun sewu niki bukan kula, nek kula dhewe kosek-kosek, kula dhewe lho. Nek kula kon milih kula kosek nyun sewu lho. Senajan to panjenengan dalang kondang nyun sewu, nek kula pribadi nyun sewu kosek. Ning menika pamundutan para fans penggemar. Lah iya kan beda to, Pak. Neng kowe iki nek arep njaluk Pak Seno ki ra ya sing alus tumrape wong wedok. Lah kok wong wedok kok kaya gali ngono njaluk kok nginang ini Kang Mas. Nah, menika pamundutan para panggemen PWKS penyen Pak Seno pandemen ringgit. Iya. Yeah. Kula kan penyen kok rak mung karek nglakoni. Nggih to. Lho, menika Pak Seno to. Anjir. Coba kowe kertas sisik. Lah, jeng monggo. Monggo. Tak buktekke ora. Monggo Kang Mas. Lho, tenan to. Ah. Mentalmu men. Ah, Mbak Apri dipun jiwitaken. Nggih. Kalian Mbak Mimin tolong dipun peluk. Lho lan nanging gandeng Pak Sino menika nedeng mayang dipun wakilaken wingkingipun Pak Sino. Ah, basa. Wonten to aja, lah. Cekep. Ayo, Pak. Rangku kapan. Ayo. Modar kowe. Wes. Sah lo ya. Wes. Apa ora kaya dikekepring ngori. Aku mau bengi ngimpi apa to, Pri? Kok harapanku ra sesuai karo kasunyatan to, Pri? Lah wong ganteng e kaya ngono kok ya ora. Kok mbok kudune iki dinikmati ngono. Ndak Mimin pengen melih. Iya. Kang Mas jangan. Kowe nek ngono rupane kok kalkun. Kleru lho, Pri. Lah piye? Bola-bali aku ngomong. Heeh. Heeh ta. Nek misal iki kan paribasan koncone Pak Seno, partner. Sesuatu yang bisa dilakukan sendiri aja diwakilke. Ae dhewe nduwe pembantu rumah tangga bukan semuanya diperlakukan pembantu rumah tangga. Iya. Bola-bali aku matur, godhok wedang pembantu ning ngladekke tetep garwane. Nyepake spray pembantu ning wayahe kumpul bojo tetep karo bojone. Lah kok iki diwakilke? Lho, tak kleru gedhe to iki. Wis aturan wis cetha pembantu utawa asisten mung bantu. Lah kok iki ra dikersake malah diwakilke nek aku diselenggarake iki piye maksudku? Ngono kuwi tergantung prejengane. Lah prejenganmu kok kernet pas apa terminal kerten ngono kok. Kenteng. Kenteng ngono kok. Sing alus, njaluke sing alus. Pak De nyan lenggah rumiyin sih. Kok terus disek. Kok Pak De? Lah pripun? Iki umure kok kowe padha. Oh nggih to. Oh. Apa kleru susu kedaluwarsa ya kan entek. Ingkang bakal sampun dipun engkowe dipun aturaken pamurutan nggih, Bapak. Menika wau Mas Pak, sinten Pak Kuat? Pak Kuat saking nggih saking Bang Kuat nggih. Bang Kuat Ronggo Lawi. Mboten nyuwun lagu, lagunipun nderek. Monggo Mbak Apri sik nyaos-nyaosi. Apa ya, Lek? Mau wonten pamundutan Ular Kambang wonten Kadung Tresno kalih Mbak Ayu Ana Pertiwi, monggo. Oh, sing jarang keluar ngono, Nduk. Dadi men apa ngemer iki ora iku sing bagian wis ana. Ayo no. Napa, Mbak? Kok sing ngajari aku? Apa? Ya ora apa-apa to, Pak, ya. Ular Kambang juga karemu, gambir sawit juga karemu, kok ndak tekan aku. Galak men to men kowe. Lho kowe nek ra tak galaki ra tekan dalane kok. Alah nganggo bokong kok ngene bareng. aku mlebu mau miyak penonton oke ra mungki aku ket mung ngenang ngene ngopo. Bokongku ki mung selisih siji lho. Wis semen ra apa-apa. Ayo nang apa? Nyuwun Ular Kambang mawon nggih. Oh siap bae iki. Justru ini anu apa jenik per beda dengan yang lainnya. Ya, lain dengan daripada yang beda. Lain daripada yang lain maksudnya. Ya, Mbak Mimin kok wingi wis kutut manggung. Kutut manggung. Teteh, saiki rekaman. Dadi ora mung dipandang sebelah mata. Wah, kae ampri iki isane mung lagu-lagu bangsa Gubuk Asmara mboten nyatane ya budaya tenan Ular Kambang ya iso. Nggih, sak saged-saged kula menika.